Ojo main pukul. Aku ki ngomong kuwi apa anane kok beras. Yen pancen iso ngandhake kudu ana buktine. Kang, gorene, Kang, menungsane. Turnoi bapakku. Mugi ngayo moro marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu jimat sesembahan kulo koko prabu pengayoman kulo ing Dwarawati koko prabu Sri Bathara Kresna ing rayi ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu ing Dwarawati. Ya jagat maestung karo wayah Bathara jagat nun inggih yai. Sakalangkung bombong raos sing manapun ing ora kang Dwarawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula yai Prabu ing Amarta. Asung masganipun maduka yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung kemareng kula ingkang ngroko ngaturaken pudya pangestawanipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka yai Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah koko prabu Ndorowati kawula nonton meniki yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun rakanto ing Ndorowati dinten sak mangke menika yayi prabu ing Amarta. Wah Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuru Kresna kakangku. Dimas kadhaipun Kakang Werkudara ndak tampa akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana yayi Werkudara ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nunggun mlenggah ning datul ya Praja Ngamarta. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta Dimas Jodipati. Semanten ugi kula koko prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu Ndorowati. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula bendinga jimat paripindayanana ing kasantosan paring mangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah koko prabu ing Ndorowati. Dimas Arjuna iya kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ndorowati dina samengko iki yayi. Nadyan kula kok prabu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk koko prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kembar ora liwat pangestunipun Kakang kebat Tampanana kula pun dinggo jimat paripen daya nang kasantosan niki kula pun dinggo jimat paripen daya nang kasantosan koko prabu mboten langkung ngasekecakno anggen jengan dika lenggah. Iya ya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta yayi nek kula sedewa. Saestu ndadosaken gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta koko prabu
krono rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Durawati ingkang boten cecul ingkang saderengipun. Mugia sak mangke keparang ambabarana ingkang sejati wigatosipun menapa tuwin menawi alit paduka utusan gandhek sak kembaraning Durawati menapa dene nayaka ing Duraka atur nawala dhateng ing rayi Ngamarta. Saestu kluna tiyang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu yayi kadang kula yayi. Nadya nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Kadidene kejegur kan mukir sari kelepaning samudra madu manahipun ing Roko Indrawati duwi paduka Yayi Prabu paring dawuh ing mekaten namung semanteno kula suwun kanthi sanget tata upacara ning ngaprajan mekaten menika kala wau mboten sak terpipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Roko Indrawati sabab sampun marambah makaping-kaping anggen kula suwun wonten regane Ngamarta pangraosipun ing Roko Indrawati tan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati malah mongso kala ingkang sampun ngatetepaken menawi paduka Yayi Prabu partedhak wonten ing para Jendraka sak kula warga ing Ngamarta icalna jiga kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Ndarawati karengko kados dene Ngamarta Yayi matur sanggenging panuwun ingkang tanpa pepindhan tumunten sak lajengipun kepareng kula cumadhong dawuh Koko Prabu menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana tumunten kula dherekaken manjing sak lebeting kedhatun pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu sesembahan kula nuwun sewu sareng kula midhanget pangandikanipun Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau estunipun sampun kawit kala wau anggen kula badhe munjuk atur resa paduka Yayi namung gandheng Yayi Prabu dereng kepareng medhar pangandikan tumunten ingkang raka angrantu sabda tama nalindra ing Ngamarta malah sak mangke paduka sampun paring dawuh ing mekaten estunipun waleh-waleh menapa Yayi sawanipun ing Raka Indrawati sepisan niat tetinju dateng kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika dados kewajibanipun ing Raka Indrawati namung emanipun sasampunipun ing Raka tumunten ngancik Uthagara negari ing Ngamarta radi gumun raos ing manah dene negari Ngamarta kados koncatan yoni mongko nyatanipun deng wonten masyawakan agung nanging negaring Marto katingal peteng dedet menika wonten parik damel menopo tuwin wonten perkawis menopo Yayi malah ingkang Raka Indrawati tumunten kula nyadong dawuh pengendikanipun paduka Yayi Prabu ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma Hendra ingkang Puswitorum Kasiling Samirana mri Om Saka Oh
Koko Prabu jimat semban kulo wale-wale menopo istu nipo nadian kulo sampun kulo singitaken iwo dini mboten omo mokal menawi paduko sumerep dateng kamontena negari ngamarto Koko Prabu apan keporo saestu negari ngamarto nedeng wonten lelampan ingeng adamel peteng dedet kamontena nipun projo mawah mboten ngemongaken projo ing Amarta klebet manahipun ingkang rayi ing Amardewa semanten ugi krana kodeng sotaning manah kula paran ingkang kedah kula lampahi wonten menapa yayi negari Amarta menapa Koko Prabu mboten ngawuningani dhateng sagung para kawula dasih sampun wonten setunggal condro etang klengganing go dinten sak mangke menika negari Ndorowati kat utawi negari Ngamarta kados nampi welak ing Jawata to kados nampi bebendu ingkang tumanduk wonten praja ing Ngamarta kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo Koko Prabu sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngrawaken Brahmana Winasesewa Sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tenantu karya sampun mboten wonten ingkang kula toleh-toleh malih sinten ing kedah paring pepadhang tumraping negari Ngamarta malah sak mangke kepasang yogya katuju winginu Rabu paduka mboten montro-montro rawing Koko Prabu Ndorowati kadidene itu medhak ing Sanghyang Bathara Wisnu ingkang badhe andhum kabagyan tumraping negari Ngamarta. Duh Koko Prabu gandeng sak mangke paduka sampun kepareng rawuh wonten praja Ngamarta. Dinten sak mangke malah borong kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Babakan padhang lan botenipun kamontran negari Ngamarta Koko Prabu wilah tala jagat pasisan ngubur rawayak turun jagat sampun wonten setunggal condro tang klenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ngamarta kados nampi welak ing Jawata kasinggihan mekaten Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye wis watara suwe nggonku matur karo mbarep kakangku supaya atur nawala marang Kresna kakangku sing wigati supaya kuwe melu urun penemu supaya sak mengko negara Ngamarta enggal berat saka penandang ya kuwi bedhe ingkang tumanduk marang para kawula mula gandeng Pandhawa kuwi bebasan ngendika seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah karen karo Kresna kakangku tur meneh Kresna minangka dadi suwing para kadang Pandhawa Kresna kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa imbane Pandhawa kuwi kreta lan jarane Kresna sing dadi kusire monggo kreta lan jarane dina samengko nedeng ora gelem lumaku mara kake dandanana supaya rancak laku ning rudha pemerintahan negara ing Ngamarta Kresna kakangku jagat wasisaning Ubatara wayah turu jagat ngono Werkudara ya yayi nadyan tak silakono tanpa guna nuwun sewu yayi menapa paring ing kraka Ndorowati tumunten kula munjuk aturan sa paduka yayi Prabu ing Ngamarta kula sumanggaaken Koko Prabu dene atur kula menika kala wau mujutaken satunggiling pandangan dhateng Yai Prabu ing Ngamarta supados sak mangke paduka Yai Prabu waloka dhateng Raka Ndorowati babakan perkawis menapa Koko Prabu kula nuwun sewu sak derengipun
bebendu ingkang tu manduk wonten negari Ngamarta tuwin pagebluk ingkang tu mau wonten Praja Ngamarta menika kala wau menapa wonten lampan ingkang aneh-aneh tuwin wonten lampan ing ngedap-edap ing dumados wonten negari Ngamarta. Inggih Koko Prabu, jri kelawan dukaning Koko Prabu menawi kula kedah matur waloka dhateng maduka Kanjeng Koko Prabu kula nuwun sewu yai. Estunipun ingkang raka namung badhe nyuwun pirsa. Kula mboten badhe paring dedukan dhateng paduka Yai Prabu ing Ngamarta. Jer paduka menika nalindra. Ing Ngamarta ingkang ngasta kendha kencenging pranatan praja ing Ngamarta. Menawi tetilo mekaten ingkang rayi nedya waloka. Estunipun sampun wonten tigang candra etang lengan ingga dinten sak mangke menika. Wonten lampane ngedap-edapi mboten sanes kejawi namung pustaka jamus miyang jimat kelima sodo pusaka Ngamarta murca saka pagedongan pusaka Koko Prabu sak murcanipun pusaka tumunten negari Ngamarta kedawan welak ing Jawata kedawan pagebluk ingkang tumpuk matumpa-tumpa wekasan kathah sangganing para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit injing kapraloyo jagat wasisaning Bathara Werkudara. Nggih. Lah kok dadi ora matur karo pun Kakang nyontono lakon ingkang kaya mangkene. Pustaka jamus miyang jimat klima sada murca saka pagedongan pusaka. Mongko wis ndungkap telung candra etung kelungane kang dina samengko iki. Wah. Nadyan aku ora diparingi dawuh karo mbarep. Upama aku diparingi dawuh karo mbarep mesti wae aku diutus goleki ora bakal wegah. Mula gandeng dina samengko bareng kakangku wis bloko yen to pustaka jamus kelima sada ilang babar pisan dadi gaweane Kresna kakangku. Yen pancen kowe ngerti papan dununging pustaka jamus saiki mapan menyang endi, paringa dawuh aku ingkang bakal ngupaya, aku ingkang bakal goleki. Semantun ugi kula Koko Prabu, nadyan bebasan minggah gunung medun urang kula mboten badhe selak waton kula nampi dawuh wonten pundi pernahipun pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Koko Prabu, babar pisan borong dhateng paduka babakan pepadhanging negari Ngamarta. Yayi kula nuwun sewu, menawi ingkang raka tumuntun kadhawuhan paring pitedah wonten pundi dolongipun pustaka jamus kelima sada, kula nyuwun mangapunten kula dereng saged matur ewa semanten. Samangke wonten srana ing kedah linampahan dening para Pandhawa. Jejeripun titah gumelar wonten ing Madyapada, jejeripun titah ingkang tinitahaken dening panguwasaning Gusti Akarya Loka. Menika dipun menangaken budidaya. Sinambi nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Budidaya lan panyuwun menika dipun dadosaken setunggal sak mangke tertentu dewa badhe paring pepadhang. Semanten ugi panyuwun kedah wonten pambudidayanipun sak mangke badhe wonten wenganing Jawata ingkang tinampi dening para Pandhawa. Kersa maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi monggo. Sak mangke gandeng Pandhawa jangkep gangsal ingkang raka ingkang sagah nuntun lampahing para Pandhawa lampah semedi mboten kitang namung sekedap paribasan namung tigang kedheping paningal sesarangan para Pandhawa nglampahi semedi nyuwun dhateng panguwasaning Gusti Akarya Loka supados paring pitedah wonten pundi dununging pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Menawi kula mekaten ingkang rai namung kantun dederek Werkudara aja keri. Yo, aku saguh. Semunuga Janaka. Mbangun miturut dhaweng pun Kakang Yayi Koko Prabu. Menapa sampun paduka dawaken badhe kula sandhinga jimat kembar. Ayo. Kinarya geneping Pandhawa lima sira kembar uga dadi jangkeping para Pandhawa. Nyenyumuna marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat bebarengan. Kadangmu telu cacahe kelawan pun Kakang nyuwun marang panguwasaning dewa
supaya paring pituduh menyang endi dununging pustaka James Klima Sada ingkang ngoncat saka pagelaran pusaka iki nek kula sedewa. Ratune Ratu Tama Pati Pati Lino Pranayaka Tiasraharjo Panagari Becik-becik Parandini Tantati alias engkolo bendu malah bangkit mangkinan dotro rupito kang reribeti sigra lampah semedi sangya para pandhawa sedaya sedhakep saldu juga nutupi baban hawa sanga ngeningaken cipta tanah kang kepinandeng kejawiamu pangawasaning dat kang murwengdat nyuwun dhateng pangawasaning Gusti pikanto pitutuh wonten pundi lenggahing pustaka James Klima Sada ingkang murca saka negara ing Amarta nalika semanten dereng ngantos tigang kedheping paningal dadak sakoleng mangkene Tandrawati jugaraken ingkang rayi ing Amarta Prabu Darmakusuma dadosaken kagiyat sanggane para Pandhawa wau. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kangku teraneng asto mitraning asto aneng asto Om Koko Prabu kenging menapa dereng ngantos purnanggen kok lampah semedi tumunten paduka jugaraken dhateng ingkang rayi Ngamarta Resna kanggo eneng apa teko dadi kuwi jugarake marang Werkudara Janaka apa dene kembar Nuwun pangapunten Yayi Werkudara. Nggih.
Arjuna kula nun maring dawuh sumeneo sawetara aku tak matur kersane Yayi Darmaji. Yo monggo. Kula nyuwun pangapunten Yayi. Kula sampun matur marang Mbah makaping kaping. Inggih. Bila sejatosipun menawi para Pandhawa menika kersa budidaya. Kersa pados rono supados mangke alampah semedine nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurwing dat buktinipun sak mangke. Mboten dangu kula sampun pikantuk pepadhang tumraping pustaka James Lima Sada. Menawi paduka sampun pikantuk pepadhang lajeng pustaka James Lima Sada sak menika wonten pundi pustaka James Lima Sada nendi? Yen pancen percetha papane para kakek paringa dawuh hak paranane. Werkudara. Nggih. Arjuna wonten maring dawuh, Yayi, kula wonten timbalan. Jebul pinanggihipun pustaka James Lima Sada menika mboten kok ical, mboten kok ical. Tuwin mboten murca saking karsanipun James Lima Sada piyambak nanging pustaka James Lima Sada menika panci dipun cidra dening Duratmaka. Koko Prabu paring dawuh mekaten pustaka James Lima Sada cinidra ing Duratmaka nun ngasinggihan. Yen pancen Kresna kakangku wis entuk keterangan saka para dewa lan ngerti sapa malinge. Moro kaki dawa karo aku, mengko aku ingkang bakal nyekel malinge. Padhepake ning Pradata Agung, Pradata Adil negara ing Amarta supaya samengko diadili dening negara Amarta. Kusik Werkudara aku tak takon karo kowe. Moro kaki takono. Yen Siadi ingkang tak kongkon nyekel maling mau tumrap Siadi adile dihukum serono Pradata Adil negara Amarta apa dihukum karo hukume Werkudara. Mergo sak ngertiku hukum negara kuwi beda karo hukume Werkudara. Yo pancen beda. Bedane nggo napa? Bedane yen Werkudara kuwi kudu adil. Utang brana-brana picis nyaure brana picis, utang loro nyaure loro. Utang nyawa nyauri nyawa, utang getih nyauri getih. Yen tumrap Siadi maling sing nyolong pustaka James Lima Sada iki utange apa? Utange nyawa. Dasarmu? Mergo pustaka James dicolong karo maling mau. Akeh kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Kese maling mau wis dadi srana patine para kawula, mula yen maling mau kecekel dipasrahake marang Werkudara, maling mau tak pateni. Tok pateni? Yo. Kuwi tenan. Yo, tenan. Lahir batin, lahir batin. Upama saiki upama tak takon karo kowe. Yen malinge kuwi kawula negara Ngamarta, ora mawas kawula. Negara Ngamarta nggunakake perintahan dono bersiasat somo bedo dono dendo lire ora mawas anak kadang sedulur yen luput tumraping negara pinatrapan dendo sak bobot nadyan wong liya nanging kuwi rabu tumraping negara bakal diwenehi ganjaran sak murwat. Tegese lamun kuwi kulawangsa negara Ngamarta, negara Ngamarta gedene kuwi kulawargamu dhewe. Yen pancen nyolong pustaka James Lima Sada mesti tok pateni, mesti lak pateni. Aja nganti Werkudara isin. Werkudara duwe hukum, hukume Werkudara kudu lumaku. Mula Werkudara dina iki seksenana. Hukume maling mau tak pasrahke marang Werkudara. Sago ora? Sago. Bar kakangku paling palilah apa ora? Werkudara Gandeng Siadi ingkang pinasrahan hukum dening Koko Prabu pun kakang mungkari manut. Tegese mbarep kakangku paring palilah. Iya Dimas pancen mengkono. Yo yen ngono aku manut. Wis saiki kaki kandakno sapa sing nyolong pustaka James Lima Sada. Tak pate
jenane kuandane tak aturke Kresna kakangku dadi bukti yen Werkudara kuwi ora menclame-cle guneme. Yen pancen siadi saguh mateni supaya dadi pengantep-antep ati ning pun kakang mara gage sumpao. Sumpao. Yen kowe saguh mateni maling mau. Yo, aku sumpah. Disekseni kiblat papat segoro gunung isine ngrene wengi. Tak sumpah ke ucapi Werkudara maling sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Ora nyawang kuwi sedulur, ora nyawang kuwi wong liya, ora nyawang kuwi kulawarga. Yen wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada tak pateni. Werkudara, apa? Sing nyolong anakmu Abimanyu Dimas. Kura kleru nggonku ngrungokake yen Abimanyu sing nyolong pusaka Jamus Klima Sada ora. Pancen dawing dewa kaya mengkono. Cetha tak tampa yen pusaka Jamus Klima Sada murca ilang saka negara Ngamarta merga pokal gawene anakmu Tanjung Anom ya si Abimanyu. Mula yayi satria iki wis ngucap sepisan kudu dilakoni yen nganti kowe ora nglakoni apa sing tak ucapake mongko wis sumpah karo jagat uripmu bakal di hukum dening jagat yen kowe ora bisa nglakoni apa sing mbok ucapake luwe-luwe yen nganti akeh para nayaka punggawa kang padha mireng pangendikaning Dimas Werkudara mongko ora tak lakoni kabeh padha ngandhakake. Yen Werkudara saiki wis dudu satriya, Werkudara ora iso ngugemi kasatriyane, Werkudara ora iso ngugemi marang ucape dhewe. Wah, Abimanyu. Wis cilik nganti gerang durung tau gawe wiranging wong tuwa, saiki ngorek-orek marang raine wong gerang. Wah, Kresna kakangku ayo tak dereke munggah neng kayangan. Loh, ngopo? Takon karo dewa. Takon perkara apa? Apa bener Abimanyu nyolong pusaka? Wah, mengko gek-gek dewane sing misik karo kowe kuwi kleru. Ora ana dewa kok kleru iki kaya apa wae? Tur dasare nek nganti ketayalan tekan kayangan malah mengko pun kakang didak pun kakang ora percaya marang sabdaning dewa pun kakang bakal nampa pidana. Lah kok ndadak genahke nek kayangan ki ngopo? Wah, jlambrong. Kowe wong tuwa ora iso mulang karo anakku Abimanyu. Ora nyono yen kowe bagus ning anak-anak maling. Wah, Janaka. Koko Prabu kabeh jauhno kemawon ingkang rayi kula nderek. Kula sampun wirang nyumrepi dhateng lelampan menika Koko Prabu. Lelampan menika sanget mbebangeri. Abimanyu sampun nyiprati rah letuh dhateng pasuryanipun pepunden para Pandhawa Koko Prabu. Wah, Kresna kakangku aku piye iki? Wah, aku kudu piye? Lho kok kudu piye? Kowe iki takon apa maido? Kudu piye piye? Sing tak takoke apa coba? Aku kudu piye mateni sapa? Mateni lampu. Wong wis saguh mateni Abimanyu kok dadak takon mateni apa? Maten ana Abimanyu, Abimanyu wis gawe wirang ing para Pandhawa, Werkudara. Apa? Kowe nek ora mangkat aja nglakon dosa lho. Kowe bakal dihukum dening jagat mergo sumpahmu tok seksekke dening jagat. Wong dihukum dening jagat ki ora ketrima uripe, lawanging kanugrahan ditutup selawase urip kasangsaya uripmu. Uripmu dicecedo dening para kawula, uripmu diece, dicacat dening para kawula. Apa kowe kuat ngrasake kaya ngono?
Lah nek cara aku tinimbangane kawula ngamarta ki mati kabeh mergo kena mageblok. Nyawa siji ditetek gak akeh nanging nyawane wong pirang-pirang slamet di Maswar Kudara. Paduka menika sungkawa menika kula nuwun sewu sampun mboten wonten ginanipun jernyatanipun lampahan menika sampun kelampah ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih lampahan menika adilipun mboten dipun getuni tuwin agengipun dipun tangisi sabab kula nuwun sewu ujaring para kaki-kaki
Pranata Agama sami nyebataken tiyang ingkang nampi pacoban mongko nglampahi pacoban menika kala wau kanthi panggersah panggersula langkung-langkungipun ndadosaken susah penggali paduka Yayi Prabu menika kula nuwun sewu tegesipun menika mboten nampi dhateng gesangipun Gusti paring macoban menika sakmurwat kalian kekiatan titahipun Yayi. Mila samangke mbok menawi menika pacoban ingkang awratu menapa ing para Pandhawa namung nuwun sewu menawi dipun penggali lho. Upamiya Abimanyu menika saestu nyidra pustaka Jamus Nyang Jimat Klima Sada. Menawi ngantos para Pandhawa paring pangapunten dhateng lampahanipun Abimanyu ingkang sajakipun sampun nias dhateng para Pandhawa menika kala wau. Tartentu sakmangke badhe ngembet dhateng wewatekanipun para putra sanesipun. Ing agengipun tumunten badhe nyepelekaken dhateng para Pandhawa. Sampun Yayi. Sakmangke ngapenggalih ingkang lomba kemawon tuwun dipun masrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat kanthi ikhlas lan sabar. Kula pitados, Pandhawa saged nglampahi lelampahan menika kanthi jejeg tuwin tuwajuh penggalihipun Yayi. Koko Prabu mboten nyono babar pisan bilih anak kula pun Abimanyu wantun nyidra pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada menika mboten nama moka jernyatanipun Abimanyu menika nembe lare muda tumaruna ingkang gampil murup manahipun menawi gadhahi gegayuhan tanpa petung menika adaanipun para muda ngaten menika inggih Koko Prabu kula nuwun sewu menapa wonten pangandikanipun Nyai Prabu ingkang nate paring dawuh kalian Nabi Manyu agengipun pangudang tumraping lare menika gandeng Abimanyu ginadhang gadhang nyambung dhateng sejarahipun para Pandhawa. Kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu kulub anakku bocah bagus. Lamun sesuk Pandhawa bisa ngukup negara Ngastina yen pun wolengser keprabun sira kulub ingkang bakal nggadampar keprabun ning Ngastina ngger Abimanyu. Lah menika mbok menawi pangudang menika kala wau ingkang andadosaken andudul dhateng manahipun pun Abimanyu tumuli anggege mangsa gelak wanci kaselak kepingin dados nalindra tumunten wonten cobi-cobi nyidra pustaka Jamus Klima Sada mongko nyatanipun menika badhe damel banger bacin asmanipun para Pandhawa sakmenika ngaten Prabu Klatu lenggah wonten negari Ngamarta ing langkung Sekeca kula badhe amlapat lampahipun kadang kula pun Werkudara tuwin Janaka kados pundi sakmangke anggenipun badhe ngrampungi perkawis menika Yayi Koko Prabu menawi tetilo mekaten kula namung kantun dederek badhe kula pasrahaken lampahan menika dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat mekaten langkung prayogi kembar kula wonten timbalan iya kula wonten timbalan ora Prabu budhana kang padha sebo ing sun kundur ngedaton kaya wis ora ana dawa maneh Dimas kembar kadanging pun kakang Puspurna gatining pananggilan sanata sukundur ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading ngadhiraken sangganing para banceti manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacara ning kewrabon kawis dengan saking mandra tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata Yeah.
Romo Kiai. Ingkang putra pun gadhah kaca sumadhung dawuh wonten menapa dening patung ngawisan kaning para putra. Romo Kiai ingkang putra pun nontor dhasar sumadhung dawuh. Wonten menapa dening patung ngawisan kaning para wardya bala. Eneng apa Pak semengko tindake Bapak? Sajake ana wigati sing bakal dingentikake karo para putra. Anakmu ngrandu gumbala Antasena nyadhong dawuh. Wah, Gatot. Antarja Antasena wonten timbalan ngadhawuh Rama Kyai, wonten timbalan ngadhawuh Rama Kyai. Ana dawuhmu apa, Pak? Ora nyono babar pisan. Yen to negara Ngamarta katemahan lakon ingkang bebangeri. Ngertia. Nalika semana aku karo mbarep kakangku wakmu Darma Kusuma nedhenge menggali babakan negara Ngamarta nggone ketawan pegebluk. Ora antara suwe rawuhe Mbak Kresna kakangku. Ndak rasa kaya jumeplong menggali mbarep kakangku. Bareng Kresna rawuh ana negara Ngamarta tan wurunga bakal bisa mbirat pepeteng ing tumanduk ning Praja Ngamarta. Lha nalika semana Kresna paring dawuh sadurunge negara Ngamarta ketaman pegebluk apa ana lelakon sing edapi-dapi lelakon sing bebangeri. Puntadewa kakangku paring dawuh yen to pustaka Jamus Myang Jimat kelima sudo ilang saka negara Ngamarta. Tumuli Kresna kakangku dawuh Pandhawa kenan nglakoni semedi ora ketamung sedhela. Nyuwun palimarmaning dewa. Durung nganti antara suwe Pandhawa ngene nglakoni tapa, Kresna kakangku wis jugarake Puntadewa ngene nglakoni tapa. Kresna kakangku ngandhaki yen pustaka Jamus Klima Sada ora ilang nanging pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh lajeng ing nyidra pustaka Jamus Klima Sada menika sinten? Kula aturi paring dawuh ingkang putra pun Gatotkaca, kula ingkang badhe bondo tanganipun ngrincung suwunipun. Menawi perlu kula ingkang badhe merjaya dhateng Duratmaga menika kula wau. Rama Kyai kula aturi paring dawuh ingkang putra pun Antarja nggih boten badhe kantun kula ingkang badhe ngrangket Duratmaga menika kula wau. Sapa Pak malinge kok sajak nyolowadi kok wani-wanine nyolong pustaka Jamus Jimat Lima Sada? Wah, Gatot. Bareng Kresna kakangku masrahke hukume maling mau marang Werkudara. Dheweke bloko karo aku sasat sinamber gelap atiku. Bareng Kresna kakangku paring dawuh yen to sing nyolong pusaka dudu wong kana-kana, dudu nayaka, dudu punggawa nanging kula warga dhewe. Kula warga piyambak kersanipun paduka Kanjeng Rama sinten? Gatot, rungokno dawuhe bapakmu. Aku sing wis sago bakal gawe patine maling marang Kresna kakangku. Aku wis kebacut sumpah Kresna kakangku paring dawuh yen maling dikandhakake Werkudara sago mateni. Wah, jebul malinge adimu Tanjung Anom Abimanyu, Gatot. Pun kula srawuh kalian Aldi kula pun Abimanyu Abimanyu dereng nate tumindak ingkang kados mekaten. Kula aturi nyuwun mriksa dhateng Kanjeng Prabu Ndarawati menapa menika mangke mbok menawi lepat anggenipun paring dawuh wis bola-bali takon genahke ning wakmu Ndarawati ora saguh genahke. Malah aku dianggap ora percaya karo dawuhe wakmu Ndarawati.
Gatot, dina iki bapakmu arep menyang Tanjung Anom ilang-ilangan dok siji tinimbangane negara Ngamarta rubuh mergo kawulane padha mati ketaman Pegeblug. Lung aku negake karo anakku Abimanyu timbang jejereng Sasra Wirang gawe wiranging pepunden Pandhawa. Gatot aja mbok gondeli, ikhlasno ikhlasno Abimanyu kudu tak pidana dina iki Rama Kyai. Rama Kyai kula aturi sabar. Abimanyu menika ingkang putra piyambak. Abimanyu menika putra paduka piyambak. Wah, aja nganti tetel kasatrianku. Aja nganti aku dianggap satriya sing mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sendhe. Gatot kowe mangkarto yen sagumi dana karo Abimanyu upama ora sah melu-melu. Wah, Tanjung Anom lak paranane. Kanjeng Rama Kyai wis budhal marang Tanjung Anom. Nedya midana karo adhiku lanang Abimanyu laku aku tok candhet sik Kang. Aja kesusu. Kanjeng Rama paring dawuh akeh-akeh mau aku kok mikir. Si adhi mikir apa? Si Wandarawati kok lek tegel men mentala men ngendikake yen Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Monggo kowe ngerti dhewe. Abimanyu kuwi ditresnani kabeh pepunden Pandhawa, klebu wong ireng ya tresna banget karo Abimanyu. Rasaku kok ora kepenak. Ora kepenak piye, Dimas? Rasaku kok kaya cubriya. Mula kowe karo aku rasa mangkat ning Tanjung Anom. Lah banjur aku karo Dimas nitip priksa marang Siwa Ndarawati. Mergo saiki ngene, Kang. Saiki akeh wong iso sulapan, saiki akeh wong iso wong gawe-gawe. Kok atiku kaya melang-melang kaya ninggal jejabang nutupi ning balumbang, aku arep niti priksa karo Woireng. Nek Woireng tenan tak ugemi ngendikane yen perlu aku sing mateni Abimanyu. Ning yen trubusaning satru telik Mangindrajala ya kuwi pakarti ning jajalanan sing bakal gawe bebudhek banyu bening kana negara Ngamarta, aku sing ora trimo. Dimas areng apa? Arep niliki sinuwun kresna. Ya nek sinuwun kresna tenan, nek udu ayo. Sapa sing kapitunan? Monggo bapak kae angel dicegat, bapak kae angel dilikke. Abimanyu wis bacut dipateni, jebul kresnane dudu kresna sing tenanan. Sapa sing kelangan? Bapak, aku, kowe. Iya Dimas, iya. Lah terus wis kowe melaku he. Mune ana apa-apa ditandangi wong loro, nek ana dukane kepunden Pandhawa, aku sing tanggung jawab. Aku sing ngadepi rasa kuwatir, Kang. Yo Dimas manut ta. Wala ora nyono. Lah kok jebul wong-wong Pandhawa sing dikabarake wong pinter, wong lantip panggraitane. Nanging temune gampal diblithuk, gampang diapusi ketitik.
aku ngandhake ento sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada si Abimanyu Werkudara mongko saguh mateni Abimanyu. Lah ana kene iki. Ana kene iki kringyaning para Pandhawa. Abimanyu tekaning mati mongko sing mateni Werkudara yen lumrah Janaka ora trima. Yen Janaka ora trima mesti bakal gegeran karo Werkudara. Pandhawa mati dhewe-dhewe klakon penjangkaku. Gone diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe patining para Pandhawa dina semengko aku bakal untuk ganjaran ingkang tumpuk mati kel-tikel. Oh, lah dalah. Neng kene iki nggonku ngerteni marang Pandhawa ki jebul satriya, satriya sing bodho lunga-lunga. Satriya sing gampang diapusi. Pandhawa mati alon-alon mergo kelangan anak sing didomo-domo si Abimanyu. Mongko dipateni wong tuane dhewe. Aku bali nang negara Ngastina bakal dipunjung dening Sinuhun Prabu Duryudana diunggahke nang pepanggungan disembah kaping 1000 dening Ratu Ngastina. Wah, dalah. Pak D. Teko nang mburine Pak D ini kok ora omong-omong. Aku nek teko ora tau omong-omong. Ludus ngono ya wong dasare Ngamarta iki nggone Mbak bapakku dhewe. Dadi aku nang ndi-ndi iki rasane dadak laporan karo sapa-sapa. Iya. Gumun aku. Pak D kok saiki nek gumujeng kok kaya bahagia banget. Lah wong saking senengku seneng sebab apa? Aku tak takon. Seneng sebab apa? Senengku ya mergo sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada wis konangan Antasena. Sing nyolong sapa? Abimanyu. Abimanyu adiku lanang. Iya. Mosok to? Kuwi lah. Sing dawuh Pakdhe sapa? Aku entuk sasmitaning dewa. Dewa sapa? Kayangane ngendi jenenge sapa? Lho, Antarja barang. Heeh. Apa engko arep takon ngantemi wong? Kosek to aku iki aja sok sembrono nek omong. Antarja kok kon ngantemi wong sing arep diantemi sapa? Ha sakanane wae aku mangkel ro sapa tak kon ngantemi no wae. Yo Kang, yo Dimas lho wis siap wonge. Kok sik ana sene kowe jagae deg-degan lho. Aku ki wong tuamu lho. Wong tuaku aku wis ngerti. Mula aku arep genahke Pakde mau ngendika karo bapak. Nek pustaka Jamus Kelima Sada dicolong karo Abimanyu, ngono to kuwi? Iya. Lah aku saiki tak takon karo sampean. Umume wong didhawuhi dewa ki ngerti dewane sapa, jenenge sapa, kayangane ngendi. Aduh. Lah kuwi aku ora ngerti, aku lali takon. Ora takon alamat. Ora. Waduh. Ning cetha si Abimanyu, cetha, cetha Abimanyu. Ngene iki lho. Nang kupinge wakmu Ndarawati ngendikane dewa ngene iki, "Ong Ilahing." Kresna, Kresna. Mesthi pindho. Mesthi pindho. Kita ulun jarwani ya Kresna ingkang nyidra pustaka Jamus Kelima Sada, sayekti pustaka Mboyaun Cat. Mboya, mboya. Ning pustaka Jamus Kelima Sada dicolong maling. Jur aku takon, malingipun sinten sinuwun? Pukulun. Sinuwun apa pukulun? Pukulun. Sangertiku si Wandarawati ki nek omong ora tau klera-kleru lho. Aku ki pingar ning toilete kleru le omong kok. Oh ya wis lah. Ya wis tuwa kok Antasena. Iya, iya. Sing nyolong Abimanyu muni ngono, aku terus jugar nggonku to apa? Lah jantenan Abimanyu kok ya ndek nyolong pustaka ya nggo ngopo to ya? Lah ya kuwi. Lah iya. Terus bapakmu tak sumpah, sapa sing nyolong pustaka tak pateni, aku ya omong.
yen keluargamu piye Werkudara? Yen keluargaku aku ora bakal wegah, mesti tetep tak pateni. Yen sanak kadangmu mesti tetep tak tapeni. Nah Werkudara wis sumpah, bapakmu wis sumpah. Kaiki kerep sumpah nih ora tau dimatoni. Kerep banget sumpah kae. Tenang. Opo yo dimas, kowe meneng wae rasa omong kowe iki tukang pukul kok ndak tak melu omong. Iya wis aku meneng wae. Pokoke ngene tak kon. Kang, iki diajar, langsung tak ajar. Nek ono dosane aku sing nyandang, wis to. Tak lakonane. Yo wis manut. Ku sik iki aku saya deg-degan to. Lagi. Podho aku yo deg-degan. Lah saiki aku tak takon. Nek pancen Nabi Manyu tenan, Bapa Werkudara wis mangkat ning Tanjung Anom. Iya. Bapa Janaka wis mangkat ning Tanjung Anom. Bener. Ning ki ngene lho, Dik. Nek nganti ku dudu Abimanyu, nuwun sewu lho nek aku ngajar sampeyan. Lho, kosek, aja ngawur. Kok njur ngawur ngajar aku ki piye? Lah sampeyan sing ngandhake Abimanyu nyolong pusaka kok monggo ora. Lho, kuwi tenan. Saksine sapa? Saksine Dewa. Lah iki le angel nang kene iki. Saksine Dewa ki aku dadak munggane kayangan nangkoni Dewa siji-siji tak absen. Ayo kangelan to, sampean ora ngerti alamate Dewa jenenge Dewa sapa? Wis saiki ngene, jane sampean iki Kresna Udu to. Lho, edan kowe iki. Aku ki Kresna. Kresna iki bojone pira? Telu. Sapa wae? Mbok dheku sapa wae? Mbok Dimul. Oh, ora ngawur lho wis. Kuwi nggone Waluh Suwargi ora sok dinggo. Ngawur ora. Mbok diku telu sapa wae? Ibumu Rukmini Setyabhuma karo Jembawati. Rukmini putri saka ngendi? Lho mestine saka. Waduh. Nglesan pura. Nah, Setyabhuma. Setyabhuma iki saka sing nglesan pura iki Setyabhuma. Ora ta ya kowe alamate bojone kok lali. Ora rukun rumara tuwa kowe ya. Ora edan. Lah saiki sik sapa Jembawati, Astana Gadamadana, kuwi putrane Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Jembawan. Jare bojomu teluwi nyolong kabeh. Nyolong kabeh. Ning ra resmi kabeh. Lah iya. Piye ngleleng kok? Ngleleng. Ayo. Guyu iki sing ratu kuwi wis rupan ora. Saiki ngene, nggo mbuktekne nek sampean Kresna tenan, Antasena kuwi aja edan lho. Kowe iki ora percaya karo aku iki ngopo to? Sik to. Aku pengen bukti nek sampean kuwi Kresna tenan. Kula aku nyilih senjata cakra tak weruh. Senjata cakra aku tak weruh. Waduh, Antasena. Senjata cakra keri, aja manut penonton golek liyane. Oh iya. Senjata cakra kuwi ora keri, nanging mau dipundhut karo Sang Hyang Bathara Wisnu arep disimpen ana ing kahyangan. Oh, ngono. Lah aja mung kulino keri. Aja sok mbedheki. Lah aku ki akalku akeh banget e. Mung dibedheki. Lah aku ki sing monoton sing muni keri kuwi ya Antasena. Goblok. Magiran mes dudu ben engke wae dilongkas mudar ngene. Nek senjata cakra ora ana Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Sekar Cangkok Wijaya Mulya? Iya, nendi? Sekar Cangkok Wijaya Mulya kuwi ora nate tak gawa yen ta ora ana perlune tegese ora ana wong mati ingkang durung winanci. Oh, ngono to. Heeh. Saiki nek kowe sampean muni keri, nek sampean muni ora kegawa, sampean tetep dudu Kresna. Apa coba? Kaca paesan. Lho kok iso ngono? Kaca paesan iki mapane ning jero kulit jaban daging, mapane ning epek-epek. Nek menyura sok tok tonton kae lho. Mungsu-mungsu sapa Janaka? Menika menemban. Coba tak tontoni. Nah, ngono kae nonton kaca paesan.
Kanca pesan iki nggo nonton lakon sing durung nglakon, lakon sing wis nglakon ning sampean ora ngerti iso ditonton ning kanca pesan. Antasinanya sawangan. Iki lho kanca pesan. Deloken. Iki deloken mantengno nganggo permana jati. Mantengen nganggo permana jati mesti kowe iso weruh. Sik, tontone. Waduh, lah saiki malah ketok ngono kok. Wela. Kang, opo Dimas? Kowe weruh ora? Opo? Iki lho, kaca paisan gambar jagat ndi-ndi ketok iki. Sampean ngerti ora? Aku ora weruh apa-apa. Nek ora weruh apa-apa jotosi mati. Dar ayo. Yang Durna. Piye Kang? Wis ketok Dimas ngandel ora. Aku wis omong ket mau to. Aku kok Subriya. Kanjeng Eyang kok saged-sagedipun panjenengan mimbono Tandrawati. Panjenengan damel geger negari Ngamarta. Dikangkan. Dikangkan sinten? Dikangkan dening anak Prabu Duryudana. Kon mateni para Pandhawa. Kok gelem? Gelem aku. Iki wong tuwa apa bocah? Wong tuwa, bocah semene ngen dadalke. Tener rakus. Wong tuwa kok kurang gawean ki mau nek nganti Bapak Werkudara tekan Tanjunganom. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati sing tak ajar dudu sapa-sapa ning kowe. Meneng wae iki jebul semaput. Deke Kang, deke. Wungu Eyang. Antasena omong ya omong ora tas-tas-tas. Aku nek tanganmu obah iki aku wis tratapan. Kok ngantos kados mekaten. Aja ngono Kang, ngutuk ora apa-apa. Dosa, dosa apa? Pun ditok koyo ngene kok marahi dosa. Dosa kok Antarjo? Ora dosa, ayo nggo bancakan. Ini kan sampun kan. Ngono kuwi, top tenan. Malah guyu. Lara Antasena. Duwati aku. Kowe ngerti ora? Ora. Nek ngerti tenan wis tak garap. Bapak Werkudara saiki ning Tanjunganom. Goleki Abimanyu. Paman Janaka ning Tanjunganom goleki Abimanyu. Wo piyai loro ku arep mateni Abimanyu, Mbah. Aku bingung. Aku bingung Antasena. Bingung perkara apa? Aku diutus dening anak Prabu Duryudana kon mateni Pandhawa ki carane piye terus aku dadi anak Prabu Ndarawati.
aku mikir nek Abimanyu ki anak sing ditresnani dening para Pandhawa, nek Abimanyu mati, heeh, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis. Terus Pandhawa gampang dipateni Sirku ngono. Malah konangan Satpol PP loro iki. Gut penjerat. Kang, opo? Golek gerobak loro, Kang. Harga ngapa? Gerobak engko taleni sirai Durno karo sikile Durno, gerobak loro dikon mlaku ngulon karo ngetan. Ngurak wetenge pedhot modar ke. Aduh, tidak berperi kemanusiaan. Aduh, wetengku mates ngono. Sing kene mbrana, sing kene mbrana. Lah sing kene muni doyak uang. Mesti yakin kuwi ngadepi ngarto dia tatatat. Ajar ta seno aja ya ger wis wis aku wis kampot tenan ora tas-tas bapakmu yang mudurno ki wong tuane tok ajar kaya ngono kuwi kene anu jenenge iki gara-gara otak. Apa? Gara-gara otak. Kuwi lho sing sirahe kopyor kuwi lho. Gagar otak kok gara-gara otak. Lara tenan. Ah, tenan ta. Wis ta Darja. Kang golek opo pitik? Engko ngopo? Arep digoreng apa? Ora. Golek opo pitik? Sing akeh, Kang. 10. Engko ngopo, Dimas? Karo beras sak gegem. Digawake kuwi. Durna engko diklekarke, sikile tindai watu, tangane tindai watu, beras dimyur-myurke ning mripate. Pitik 10 culke ngurak notho limatane. Matane picak. Aku dadi tukang pijet. Aja antasena. Aja. Mbok golek banyak. Sedikit. Banyak limo ngono durna plotroke katoke terus nggon kuwi dikai kembang ora disosor. Aduh, aku ngrasake wis linu antasena. Iki terus dikapake Kang, tutuki tutuki bondo tangane gendong. Asik. Aku digendong ya, nak. Gendong yang dijotos. Wah, wes dah, wes. Aduh, antar jauh, wes antar. Hey, orang yang mana kau? Udus, antasena, cabagos, ki kepala kepala ni eyang. Nanti cas gendong Kang, yo turut dalan jotosi, yo terus harga nanti aja dipasrah ke polsek lo ora. Aku wis trauma ntaranya gak lagi-lagi. Asal sama terus meneng wae terus raine mlumpuk kem. Aku wis pegangan ku pecis. Aku rekoso tenan kowe kira cocok ngono ya tadi ya. Gendong dituduki sirahe ya Kang. Ayo gini. Gini. Iku munggah dhewe iki arepe sapa? Aku sing ngunggahke. Aku kuwi nang munggah dhewe. Nek munggah munggah dhewe nek medhun didonke aku kuwi nang. Nyeming dikipake.
Wis. Karo dijotosi, Kang. Ulu ora kena. Aduh, syukur kowe kena janggutmu dhewe. Kualat karo wong tuwa. Ora penak rasane di mas. Ora penak piye? Lin le digendong iki ora penak. Depke rono, penak nek depke rono. Ngantem pas nggon cengel. Dadi mripate kono sok perpet perpet perpet. Tak madhep dhewe ben perpet perpet. Tak senggarake kok nek aku ki. Nek rai kurang cengel. Apa aku yo ngakoni salah kok ya. Ah ngono kuwi. Karapian tosin orang ngono kuwi ana tosin ya. Enggak aku tak gajuli saka mburi. Ya aja ngono. Nganggo gajul barang aku digendong kok nek gajul mung cendhak. Kang, piye? Kakang karo Oco tak uyahi. Engko Durna kok ngomong ning arepe Kakang Oco nek dheweke sing dadi Kresna. Nek ora gelem buanting ing apa? Yo. Matuk di Mas. Aku ya matuk. Wis ora iso piye-piye iki wis. Are ngopo iki? Wis ora iso kumbi, wis ora iso. Wis ora iso selak aku pokoke. Wis disambatke sapa-sapa ya wis ora kudal babar blas iki. Aku kudu nglakoni 20 sasi iki nek aku ora kaya ngene kok ya. Terus langsung meneng wae wonge. Ayo Kang mangkat. Ayo Kang ngoyak karo Kakang Garo Kaca. Iya Dimas. Anom ngopo Abimanyu wis ora iso disanak. Abimanyu wis ora iso disanak. Dianggep seduluran dhewe wis ngina karo pasuk gawe wiranging para Pandhawa. Terus arep tok mateni yo mung didhawuhi timbalaning Kanjeng Rama. Nek Abimanyu mati terus jebul sing akon mateni Abimanyu wujude Kresna mau dudu Kresna tenan piye? Dimas Kanjengmu Durawati ora bakal apus kromo. Saiki wong apus-apus iki ora nyawang derajat pangkat. Oke. Oke, mung pangkate dhuwur seneng ngapusi pirang-pirang. Oke, kawula cilik sing ora duwe ning malah ora sok ngapusi ya pirang-pirang. Aja sok mikir derajat pangkat perkara ngapus-apus. Dimas kok iso matur ya mengkono dasarmu apa? Sing dadi Kresna dudu Kresna tenan. Sopo? Eyang Durna. Apa iya? Wih, domong yuk. Apa Dimas iso mbuktekke? Kang, gorene Kang. Mudar mbok men tangi tangi jam pira mbok tangi malah takon jam pira aku ora mlebu antase kathokku teles. Tangi ora tangi gak gejrik channelmu. Antar jok ya iya tenan. Nunggake wong toki mbok ya nuk. Lungguh tuk. Eyang menika kursinipun nek ngono lho. Kok mabut? Untung balungku balung tuwa.
Gatut Kaca. Iya. Aku Gatut. Nggih. Menapa yang tumindak kados mekaten? Tumindak apa? Wis arsak. Air mataku sudah arsak. Omong. Iki lagi omong. Omong ke susu-susu ora. Menapa yang ingin dados sinuwun Dorowati nggih Siwa Kresna. Ayo gawe jujur. Jujur ora apa-apa. Jujur malah kepenak. Ayo jujur. Iki arep jujur. Oh, terus bundi. Iya, iya, terus sinuwun Dorowati. Gadot Kaca. Menawi ngaten panjenengan ingkang dawuh supados Kanjeng Rama merjai Abimanyu. Gadot Kaca. Aku minta maaf Kanjeng. Aku kilaf Gadot Kaca. Aku jalan ngapura Gadot Kaca. Mangel to kang rasamu? Gedem-gedem aku tutuke wae ora apa-apa. Kaya ngono nek diampet iso mari lever lho. Sing diserang ati lho. Nek kira-kira duwe ganjelan langsung bres ngono wae ora apa-apa malah terus los, malah pikiranmu kepenak. Heeh, ora apa-apa, Kang. Aku tata. Oh, kurang dhuwur. Wis gawe wis malah ora apa-apa. Gawe wis. Ngantos kados mekaten Kanjeng Yang Mentala. Dateng pun mabi manyu Kanjeng. Aku mbok aja kanjeng. Aku salah Gatot Kaca. Panjenengan mboten kinten menawi saged tumindak ingkang kados mekaten Kanjeng. Aja Gatot Kaca. Aja ya Gatot Kaca, tanganmu ki kaya wesi. Gatot Kaca, aja ya. Kanjeng Rama sampun bidal wonten ing Tanjung Anom. Tan wurung Abimanyu badhe bejah Kanjeng Hyang. Kaca cendol dawet. Piro Gadot Kaca? 500-an. Enggak pake mangkok Gadot Kaca. Tangki. Terus Kang mene dan sisan. Kuwi diajar wis cendol dawet kok saiki wis mesti arep edan kuwi. Kang, oh Dias. Tak jaluk Kakang nyambut gawe. Iya. Gelem ya Kang, gelem. Bapak dioyak nganti kecekel. Bapak ini melayu bantre ra jamak-jamak. Bapak mau tahu juara lomba lari. Aku apa toh? Si ngomong garuk kosok, nomor ku dulu tahu juara lomba lari sopo. Biyen ya ada zaman pendaftaran siswa saka 5. Musuhe Kurupati kalah playon. Saiki Kang, saiki di masa iki mangkato yo. Mabur kaya tetepon pancatan sirah. Mestakanipun yang niku kados undak-undakan.
Oh ya remancat. Nyah, nyah. Bungainya. Gendong nih kan? Iya Dimas gendong nih. Dimas arene ndi? Iki engko kok ngomong ning arepe Bapak Werkudara. Nek ora gelem ngomong ning arepe Bapak Werkudara ora iso ngrampungi. Banting neh ning dalan. Yo Dimas. Di karunaning kaswase dursang gondo astrat mojo longlong lalu mangulati wah jelambrong luwe disik tekan Tanjungano wah Bimanyu wis mbok ajar jelambrong sing duwe kewajiban mateni anakmu aku dudu kowe. Sewisa kalepatanipun inggih putra Tadah Wadana Gathot. Eneng apa? Nyuwun pamunten. Kula aturi nyandhet sawetawis menawi badhe katindakaken dening Paduka Kanjeng Rama. Ngemutana bilih Abimanyu menika putra Paduka piyambak. Tur malih kula sampun ngawuni ngani piyambak kelamban inggih lampah wonten negari Ngamarta. Kacariyos ingkang paring dawuh Kanjeng Wuh Prabu Ndorowati nangis jatosipun menika sanes Kanjeng Wuh Prabu Ndorowati. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Kaya aja mbelani adimu Rama wonten ing badhe paring seksi dhateng jengandika Kanjeng Rama. Seno, ngopo? Aku pak sing iso mbuka wiworo pepeteng negara Ngamarta. Apa sing ditinggalake Wireng mau jatine usah ora saka ngendikane Wireng. Sapa? Nek bapak tak kandhani mesti ora percaya. Sapa Jaidan? Sing dadi Siwa Ndarawati mau ora liya kejaba mung gurumu. Guru sapa? Eyang Penembahan Durna. Wah, aja ngawu gawar ngawur. Aja main pukul. Aku ki ngomong kaya apa anane kok bras. Yen wancen wis iso ngandhake kudu ana buktine. Kang, gorene, Kang, menungsane. Noi bapakku. Rame iki dadine. Ayo, ayo.
bapakku merkutara iya kowe kok dadi kaya ngono rupamu teng penjoto ta iya diajar anakmu Antasena Jaidan ayo gek ngaku ngundak anak-anake do dadi korban kowe iki ngaku wae iya ya gewes mau nek bareng aku gek mangan bakso gewes aku diturai wo turai rasa khawatir tak pesen ge pisan ngurangkumi butuh kok perintah ranggumi bareng perkudara aku njaluk ngapura ya perkudara njaluk ngapura piye apa sing diomong anakmu Antasena iki bener nger aku diutus anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning Panjawa mulaku terus gawe karti sampai Kemembonata Ndarawati sing tak angkat patine Abimanyu dhisik Werkudara wah isih ra utuno wis bapakku cetha metu le dadi muridmu ora mungkin wong ijazah isih tak gawa ijazah dengkulmu melonjot ora Kang opo Dimas nang ndi kowe karepe piye Durna digawa engko nggo bukti karo paman Janaka utawa pepunden Pandhawa liyane ya Kakang Garukaca nyegato mak cilik ning ajara dimulanang ya Dimas Kaca paman Ladremut panjenengan sampun mentolo dateng Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi panjenengan ugi mentolo dateng pun Abimanyu paman mangke kula ing badhe jlentrehaken lampahanipun tetuka ayo seminggir iki perkara ne Janaka kaya wis ora duwe rai saka pakartine adimu Abimanyu Janaka wong tuwa sing ora iso nggula wentah karo anak estunipun rasah wangsulan namo mung badhe matur ora sah matur seminggir kula ing badhe duwa dhateng maripun paman Arjuna yen wani karo Janaka ayo ngajak apa kowe cah bagus mboten lepat kula rumaos mboten klen entu teko Kanjeng Rama mekaten kalian kula nganti kutah ludira wujudanmu dijempalani karo wong tuamu ulup nggih Kanjeng Ibu kula kedah kados pundi wis ayo bali iwa lunga saka Tanjung Anom
golek slamet. Watake bapakmu kae kaya ngono nek ora mlayu sing adoh kowe mesti diciloko urip Abimanyu. Sake ya, Truk? Ora pati ya. Truk. Hmm. Nggo karo nggo ngaso, Truk, mosok playon terus. Iku aku arep ngadepi Ndara Janaka arep tak elingke. Wis rasane-ane. Iya, iya, wis mlayu melu mlayu Ndara Wara Sembadra wae malah tentrem. Wong kaya ngene nek ora delengke karemu lho, aku sing ngandani lho. Nek nang apa-apa aku ora tanggung jawab. Kuwi arep ndi? Arep melu Ndara Wara Sembadra. Mlayu lunga saka Tanjung Anom karo Ndara Abimanyu. Heeh. Aku tak nyoba ngelekke Ndara Janaka sangganan dhewe nek eneng apa-apa. Loh, sik tak omong sik. Urung-urung kok wis dites. Kowe arep ngopo? Abimanyu menyang endi? Kula mboten ngertos. Karo ibune mau ketok mlayu, mlayune nendi? Kula ora ngerti. Tur sampean kudune eling. Ndara Abimanyu niku putra panjenengan. Kok mang cempalane niku luput napa? Luputan apa kula tak takon. Mbok ya sing sabar. Panjenengan niku wong tuane Ndara Abimanyu lho kok plak-plak-plak karo Ndara Abimanyu. Wonge mlayu mriko. Wonge mriko dituntun kare Ndara Wara Sembadra. Ah sampeyan ning ngajar kare Ndara Abimanyu ya peng-pengan kok. Nggih mpun. Piye, Gong? Ora sukses. Asale kono nganggo ngantil bareng kok. Ah males, males ndasmu kowe. Karo bendoro e males mangsane. Wah, ta. Kang Naruto, punapi? Wonten menopo, teko sak jawi neng kayuwangan gak tinggal geger. Ah, dah. Bergencong baru doyong pak pong bu bolong kali jadi sopo sing gawe. Wonten yaksa di, wonten yaksa inggih. Ingkang amuk punggung surat amtoh nerbaya nerwikoro. Pepasen neng kayangan dipun rusak dipun obrak abrik sumbar sumbar. Menawi titah kalih Sri Kadigalan Gatotkaca mboten dipun wangsulaken. Ah, sajaipun yaksa menika badhe ngamuk wonten ing kayiwangan ndi? Iki sapa? Cetha kowe dewa sing peteng jagatmu. Ora iso nyawang karo aku. Teko dadak takon karo wujudan. Anku, Bathara Guru. Ora usah takon karo aku mara gage dulurku wedok Wara Sri Kandhi karo anakku Gatotkaca balekno. Ora mbok balekke njaluk. Cara kepiye nggonku ngobrak-abrik kayuwangan? Ah,
tanah ini Sembadra menika. Kakang teko saged dados yaksa. Weh, Sembadra menika ya iso dadi buta. Ha, Sembadra ya kuat nyewa sandangan buta. Amripun ora dadi buta. Salah apa lupute apa? Yen Sri Kandi karo Gathotkaca kuwi tiba ana ing kayiwangan mergo kena panahe bojoku Janaka. Wong tiba ora kena disalahke dumeh ngerusak pepasrene ing kayiwangan. Yen pancen yate niba kuwi jenenge disengaja, ning yen tiba ora disengaja. Wong ora sengaja kok salahke kuwi mung mergo kuwe. Gedeng keburu sengit karo titah sing tiba ora tok balik tak jungkeng Kayiwangan Suralaya. Kita wani karo dewa sing daweteni apamu guntur geni guntur angin. Badra yaksa iki sirnakno legane ati. Pripun guntur geni gunturan kuping dladrup dladrup. Mboten wonten ngingingi kalian pun Badra Yaksa. Mboten temomo Kang. Ah, mestinipun mboten temomo. Ah, pripun? Nah, ingaten tetep kula ngakoni keunggulanipun Badra Yaksa. Ah, inggih unggul 1-0. Kakang Trata mbok sampun kados mekaten. Cekat-ceket kemawon. Sri Kandi kalian Gathotkaca badhe kula wangsulaken wonten ing Janaloka. Kita ya kudu bali marang Janaloka. Ya, janji ngapusi aku munggah neng kayangan. Saking kutha Sangkara Kala yen namutusa Sang Sri sampun Gusti Ayu wis penembah ya iki Wara Sri Kandi ingkang wis ndak boyong saka Kayiwangan batobat obat Yai Putri kok sentosane kados mekaten salajengipun anakku Nendi. Ingkang putra sampun mapan wonten ing pertapan, panjenengan boten perlu kuatos. Yen ngono penemban sing tak openi aja ming anakku ning mbokne openana. Piye Badra Yaksa angge-angge orang-orang. Ora melok gawe melok momong. Ning ora apa-apa kanggo nyelametake sugenge Wara Sembadra Dewara Sri Kandi Gusti Ayu monggo panjenengan kula tampi. Aja ming mbok tampa dadi abdi penemban aku tak suwita selawase urip. Kula ingih badhe suwita selaminipun gesang. Piye Badra Yaksa? Wah, menika kanugrahan. Dipun tampi menemban. Inggih, kula tampi. Ning yen menawi wonten dukanipun ingkang garwa, ora usah wedi wong aku wis dudu bojone Raden Janaka menah. Thank you.
ini kok melayunya meriki batu-batu bat bagong sih ngandani nek neng kene kok ini mungso apa konco cedokan ini dinggundulai kok malah dikandani nek neng kene ini karena mau biaya bagong makulah diduduk indah sih sembetron ini pisan ngeten buatan apa-apa duk pengpindu ini kok kayak vertigo nih napa-napa malik yang kena malik ini gambar duit vertigo kok malik kabeh aku lo kandani bagong titenono ngger rampung masalah iki kepruki watu ndasmu waduh lo tak meluri iki weh. Ndak ngrekoso uripe Sembadra. Ngopo? Sri Kandi. Ngopo? Sri Kandi kok ora basa. Basa iki apaku? Kowe dudu apaku kok ndak basa iki apa? Kowe rak garwa aku. Rak mau. Ning bareng sampeyan iku nuduki karo si Abimanyu nyemplang karo Abimanyu kok ora sudi duwe bojo sing galak mah. Ya Kang Mbok ya. Iya. Aku ya moh duwe bojo galak. Ya wis ben. Wis ngopo e, Gong? Duwe bojo sing galak. Ya wis ben. Sing ngomongane senak. Iki masalahe kono kok kowe nyanyi barang ki ngopo ora? Untune dikawati. Ayo wis ben. Yen ngono ku wis pisah karo Janaka. Pisah ya ora apa-apa. Pisah ya ora apa-apa. Mung mergo pendhita tuwek keklek. Wis mambu lemah. Teko kowe ngrebut bojone Janaka ora mbok balikke. Tak gawe sungsang bawono balik kayuwangan Widara payung kene gaglak limpahmu. Kaning jeneng Sang Arjuna nalika semanten disabetake bantule cal wujud ning raseksa nenggih Raden Harya Setyaki. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula ingkang dados yaksa Setyaki nggih. Pendhita mau sapa yen cantrike kowe lho panjenengan pangling pangling aran kalawontenanipun Brahmana menika mboten pangling panjenenganipun mboten badhe pangling aduh koko Prabu ketiwasa Den kok nyembah kalian kula? Nawi kula mboten nyembah tartemtu kula badhe kualat. Liripun paduka sesembahan kula Koko Prabu sampun ngantos nguntang-anting aken dhateng manahipun Janaka. Koko Prabu Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu helah dalah. Koko Prabu dadak pewujudan Brahmana
yaktine aku dinawi dening para Jawata. Ya mung sing ngendi pangapuramu pustaka Jamus Limasada tak suwun ngampil. Tak sandya ning kancing gelung Arjuna. Liripun kados menapa? Dadya syarat tumurun ing wahyu katentreman. Katentreman meneh. Tak cocok lho iki malah senengane mentahke. Tembun dipun dikok ming katentreman, katentreman pun tentrem, tasih tentrem malih pun tentrem, tasih tentrem malih. Tentrem selawas-selawase. Sesuk janakane ganti wae. Senengane mbedheki. Aku ming gumun Bagong kok iso maneka warna wahyu katentreman. Niku-niku sing niki, niku wahyu katentreman lahir batin. Sing winganane niku wayu katentreman jroning dusun, ngadusun desa ngadesa. Ana dewi wonten dhewe. Tentrem niku ora mung siji, makane artine neneng bermacam-macam. Iya. Ya wis syukur nang ngono. Koko Prabu dawuh kalian kula. Abimanyu nyidra pustaka Jamus Limasada dudu aku wong pusaka tak asta dudu aku ning mbok menawa ana wong liya nggih kula nyuwun kewelasan selamat. Tak kira nek arep dibanting meneh karo si Antarja. Ngger, Bapak Durna. Inggih. Ana apa Antarsena? Mimba kowe, Pak Di. Loh, mimba aku? Heeh. Dawuh ro bapak ro mak cilik. Sing nyelompur saka Jamus Limasada Abimanyu. Mula Abimanyu mau diajar karo bapakne mergo cangkeme Durna. Oh lah ta. Ayo. Bagong ora edan, Man. Ndara Abimanyu terluka. Mergo saka lambene Durna. Coba Bagong. Untukku lagi lara tak dupak. Sing endi Rara? Wes aja. Mangap. Kae, wah, nek kowe ora krowok nek kowe. Wedan. Pendhita kok trobo. Ngeri. Kok ya mentolo-mentolone nyawang. Untune Durna to. Sengit ta kula. Krok. Lek terus sapa? Durna. Mosok? Iya. Loh, masalahnya apa nih kok turun teng niki? Ngandake nek Abimanyu nyolong pusaka Jamus Limasada. Kok iso? Mimbus Jiwon Durawati. Wis. Nanti loro cangkemku padha. Reng, apa? Rene ora. Ngapa? Dang apa? Ana Durna. Lho, Durna tekan kene ngapae? Anu ngandhake Ndara Abimanyu nyolong pustaka Jamus Limasada mulo diajar Ndara Janaka.
Noko. Durna kuwi. Heeh. Pak. Rene ora? Ana ngopo? Durna lho. Eh, penembahan enten apa? Eh, cuman aku nyalong ngapura cuman. Aku wes berkata bohong. Aku wes ngucap ora bener Rabi Manyu tak dakwa nyolong pustaka Jamus Kelima Sada Semar. Aku seluput. Wah, sampean ku pancen. Karepmu piye iki? Karepmu piye? Semar dicengki wing ro gareng. Gurune dicek diunggahke ngene. Aku seneng cangkemmu. Mane cangkeme Durna. Ayo untu ora tatane jadi teh. Hah? Yo dite. Argo kok ngutuk es. Ya ini ora ana wong adol es, kei ora, kei ora. Tak tusuk. Bodoh. Oh kaya preman reng ora. Bapak Durna kondur. Nggih, nggih. Bincang mana sampun dipun wangsuli. Mboten. Nyuwun pamit nggih. Inggih. Janaka. Wonten dawu. Njaluk ngapura ya Janaka aku sing salah. Bincang mana sampun ngantos dipun wangsuli. Ora, ora. Antasen apa tuh aku njaluk ngapura ya Ngger. Yo, bali ngono. Weh, aku tak mulai wis kebacut remuk. Iki akar mampir ning Igedu. Ngendi? Igedu. Igedu kok Igedu. Meresake otakku ki bener apa ora. Antar jaku njaluk pamit yo. Yo, Mbak sing ati-ati. Petra njaluk pamit. Ninggalin. Hmm? Ninggalin. Ora duwe. Ora duwe kok perlu watu ndase. Piro iki? 50. Wong loro kok 50 piye? Loro 50. Iki nggo memperpanjang STNK. Nggo Durna kok memperpanjang STNK sing ngoten. Wis kene. Nyogong satu sidring. Makasih ya, Tur. Sama-sama. Santai wae. Lu bae. Ha iya. Sampun nggih, kula nyuwun pamit ngantos satu sewu nemban, ngantos satu. Nggih. Nyuwun pamit, nyuwun pamit. Kula tak wangsul, kula tak wangsul. Petro, non. Kowe mau njaluk apa? Mboten njaluk napa-napa. Aku ora seneng. Kowe kira wis diwenehi bayar karo Pandhawa to? Nggih. Nek ana wong ngono kuwi to, kowe iki to banget ndermis lho. Kaya wong ora kopen. Ayo balekke. Durnane wis bali kok. Balekke dioyak, dibalekke. Aku mah tak kandhake Ayu Prabu Puntadewa dilereni lebu dadi ponokawan karo entuk bayar saka ngendi? Nya terus gak gue balik ke sana. Oh, gue balik ke dewe-dewe kau. Mau tak tampan nih kok. Tolong si Asma Melayu bareng gue balik ke kok. Orang tak balik ke Titenono gue tak sumpahi orang tentrem uripmu. Wong karo pendito wis kani ngoyo koyo ngono kok iso dijaluki dhuwit kuwi tegelmen lho. Petro balik ke. Ora balik kita ora tak paringi selawase. Balik ke? Mbok rander misko. Balik ke? Ngajarin tuh nih orang jaluk duit. Aku kan mau ngajarin orang jaluk duit. Wih kaget aku. Ayo nak arep jangkah mau ngopo. Mak selep mau mak terata. Yo gong tuh yang. Aku titip balik titip orang titip titip mana yuk balik kabeh.
engko nek krungu wong ngono dalane aku ngajar meneh. Hendra, Hendra aku aja diajar. Ajeng ngundurke harta. Lho duit apa? Limaringi sampean mau. Aku ikhlas. Ning riko sing ra ikhlas. Pun kok, marai masalah. Balik ke dit kok teles anggo ngelap nguyuh mawon aitan ra kula mboten nerimaaken wis rasa-rasa terima wong bapakmu salah. Werku Dara arep ngopo? Ora wae lak seblake barat. Wis ora usah. Sesuk kapan-kapan dinggo sing wigati wae. Saben bengi tok sebelah barat, saben tok sebelah barat angin muntek piye? Wah, yo. Butuhe wis rancak, wilujeng nir ing sambikala, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Yo. Oh,
astanipun boten pangling menika saking anak kula ing drep sila genipun Wisanggeni wonten ing surasa sing Nawala wonten ing surasaning Nawala Wisanggeni badhe nyuwun ngampil negari Ngastina boten kitang namung telung kedheping paningal boten kitang namung sak uruping damar sak umuring jagung Wisanggeni kepingin dados nalindra wonten negari Ngastina babagan wonten dawuh nggih upamiya negari menika mboten kula paringaken dhateng pun Wisanggeni wonten ing madyaning Nawala menika sampun dipun serat Wisanggeni sagah ngrebat negari menika kanthi tetes sing ngerah kanthi sarana bandayuda nanging menawi negari Ngastina menika kula paringaken ngampil dhateng pun Wisanggeni ateges kula mboten kitang sekedhap sakadang kadian Kurawa sak nayaka sedayanipun kedah kisah saking negari Ngastina mangke menawi Wisanggeni sampun paripurna anggenipun ngraosaken dados nalindra tumuli negari menika badhe kawangsulaken nadyan wonten ing lebeting Nawala Wisanggeni menika namung ngampil nanging pangraos kula kuwatir kuwatosipun maduka anak Prabu ngibaratipun tiyang ngemut gula krasa legi satemah moh nglepeh kanikmatan kanalindra negari Ngastina menawi Wisanggeni menika ngraosaken jenak sarta kepenak tan wulungga boten badhe dipun kunduraken dhateng ingkang putra Ngastina langkung-langkung menawi ngantos Pandhawa ngertos yen to Wisanggeni saged kasembadan lenggah dampar negari Ngastina nadyan namung dapur ratu ingkang ngampil kamukten negari Ngastina menawi ngantos Pandhawa wuninga tan wurunga Pandhawa badhe nyuwun negari menika saking Wisanggeni upami dening Wisanggeni menika dipun paringaken tan wurunga kula sakadang kadian badhe kecalan negari inggih menika negari Ngastina pawon wonten dawuh kerepotan ingkang kula lampahi menika mugi sanggenipun para sepuh sageta ngudhari dhateng lampahan ingkang kula sandhang menika paman loso jenar kedah menapa ingkang kula tindakaken lan kedah menapa ingkang kula lampahi kula nyuwun iku pertikelipun para sepuh nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan nuwun sewu sareng paduka anak Prabu paring dawuh bilih ingkang badhe ngampil negari menika Wisanggeni tumunten manah kula ugi tratapan sabab Wisanggeni menika piranganipun putra Pandhawa ingkang dugal kewarisan sedaya para putra Pandhawa menika ingkang bebayani namung kalih inggih menika pun Wisanggeni kaliyan pun Antasena mongko lare kalih menika mboten nate pisah ateges menawi Wisanggeni gadhah niat kados mekaten menika tartemtu mboten badhe pisah kaliyan kadhangipun sepuh inggih menika pun wayah kula Antasena lajeng kemaripun paman menggah paham prayoginipun paman ploso jenar kados bundi menawi cara kula nggungkir nuwun sewu sampun inten kula menika malah nambahi penggali paduka menika mboten sekeca nanging tumrap kula menawi ingkang nyuwun negari menika Wisanggeni saenipun saenipun kados bundi dipun paringaken kemawon nggih dipun paringaken Wisanggeni inggih lajeng kula sak Kurawa mapan wonten ing pundi mangke sawetawis kos rumiyin Dik Pate pripun Kakang Duna Nuwun sewu lho anak Prabu Duryudana menika nyuwun semados para sepuh menika maringi utawi nyaosi go pratikel babakan kerepotan penggalipun anak Prabu Duryudana anggenipun sampun nampi Nawala saking pun Wisanggeni lah kok malah panjenengan menika sajake ngaturke kok matur sajake kaya pangandikane niku pangandika sing sembrono mboten sembrono ning nyatanipun ngoten nyatanipun mripun cobi kula tak takon karo sampeyan Wisanggeni meniku nom-noman sing gawat keliwat wingit kepati sapa sing wani karo Wisanggeni nuwun sewu lho Kakang Premban Durna kabar ingkang sampun sumebar putra Pandhawa menika ingkang gadhahi watak ndugal kewarisan mongko kasunungan kadigdayan linuwih menika namung Wisanggeni kali Antasena. Coba saniki nek Wisanggeni ajeng nyuwun ngampil negara Ngastina. Mongko anak Prabu Duryudana bingung.
menawi kedadipun dadaki utawi kedadipun emotaken pisanggeni sampun nyerat wonten ing Nawala badhe dipun gepok sarana perang. Sinten ingkang wantun nandingi Wisanggeni? Kurawa 100 cacahipun kula kinten nek mungsuh Wisanggeni jen kemawon mboten monggo mulya. Napa sing kula aturke niku rak pas to. Jaga keslametaning Kurawa, jaga kawulujenganipun anak Prabu Ngastina, negari dipun paringaken Wisanggeni mboten ketang namung sekedhap. Menika cara kula kados mekaten. Nuwun sewu. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika kuwatir. Kuwatir sebabe nek nganti Wisanggeni menika mangkel gadhampar negari Ngastina, mongko Pandhawa weruh, Pandhawa krungu. Tumuli negara Ngastina menika dipun suwun dening para Pandhawa, tegese Ngastina ora bali meneh ana ing pangawasaning anak Prabu Duryudana. Niku lho sing dikuwatirke, kok sampean malah menehi go vertikal dipun paringaken ngambil dhateng pun Wisanggeni menika nuwun sewu. Panjenengan menika nuwun sewu patih apa? Nuwun sewu lho, makelar. Ya patih. Patih niku nek duwe penemu mbok sing apik, ngoten lho. Carane pripun? Upamane Wisanggeni ditemoni, direreh supaya aja njaluk negara Ngastina. Upamane niki setunggiling mergi utawi setunggiling marga ingkang kedadipun lampahi dening anak Prabu Duryudana. Wisanggeni didhawuhi utawa didangu sakliyane dadi ratu ning negara Ngastina kok pengin dadi ratu nendi? Upamane Wisanggeni menika nuding salah sawijining negara sing kudu mbedah negara menika para Kurawa klebet anak Prabu Duryudana tumuntun samangke negari menika menawi saged dipun rebat dipun paringaken dhateng Wisanggeni menika setunggiling mergi ingkang prayoga. Ora kok panjenengan dipun dangu dening anak Prabu Duryudana lajeng Kurawa lan kula mapan wonten ing pundi? Kos-kos dengkulmu mlacak. Pate kok omongane kaya wong brutal. Ngoten nggih. Lah nek Kakang Durna duwe ego vertikal mbok maring dawuh. Nuwun sewu, Ger. Mboten ngambali dhateng atur kula ing Bapak ing Sukalima, menapa prayogi menawi Wisanggeni menika dipun tanting? Wisanggeni saliyane negara Ngastina kok pengin dadi ratu menyang endi? Upami ya Wisanggeni menika kok pengin dados ratu wonten salah satu giling negari paduka anak Prabu kedah saga bedah negari menika. Tumuntun dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni. Bawa tuno. Wonten dawuh. Adrem raosipun Wisanggeni piyambakipun wonten ing Nawala sampun nyerat bilih mboten badhe kepengin dados nalindra kejawi wonten negari Ngastina sabab wonten ing Nawala dipun serat Ngastina menika darbekipun pepundhenipun Pandhawa mila kepengin ngraosaken kamuktenipun Pandhawa ngaten Bharataya kowe piye nek kaya ngono kepiye Wisanggeni ora gelem dadekke ratu ning negara liya sing dipingini ning negara Ngastina. Lah, nuwun sewu, menawi mekaten menika tegas Wisanggeni menika sampun adreng, mboten kenging dipun emutaken. Wong nek wis ora gelem dielekake menika nggih saenipun dipun dadaki nggih dipun dadaki. Panjenengan menika nalindra negari Ngastina. Panjenengan menika satu giling nalindra ingkang menang damel abang, ijo, kuning. Lelampah negari Ngastina. Ngaten? Dadi nek ana apa-apa wonten negari Ngastina menika panjenengan kedah tanggel jawab. Mangke panjenengan dipun soraki dening para kawula ing atase wis wani dadi ratu, negarane arep dijaluk karo Wisanggeni kok panjenengan ajeng ringkih kados mekaten menika menapa mboten sarudi nulu? Kakang Durna, pripun? Anak Prabu Duryudana menika sulap kalian kasektenipun Wisanggeni. Wisanggeni menika bocah nom-noman ning pancen kadigdayanipun kliwat ukur. Kok sampeyan duwe penemu didadaki utawa diadepi napa sing arep dilakoni Wisanggeni? Coba sakniki kula tak takon karo sampeyan, nek kira-kira arep didadaki apa kira-kira sampeyan wani dijoki ana ing pabaratan adu arep karo Wisanggeni? Lho, nek pancen menika dawuhipun anak Prabu Duryudana, kula mboten wonten Dek Pati. Lagine ora wani. Lho nyata, mboten badhe wantun. Sampeyan wong tuwa kok ora wani karo Wisanggeni. Monggo sampeyan iku sing ngereh bapakne Wisanggeni, Janaka menika murid sampeyan. Kok sampeyan ora wani karo Wisanggeni? Sampeyan pun ngerti to, Wisanggeni iku wong gagal kuwarusan. Monggo kondang akeh Wisanggeni menika jarene kelangenane Sang Asih Prana. Kelangenane Sang Asih Prana.
Sampeyan ngertos Asih Prana menika sinten? Asih Prana menika sinten? Asih Prana menika lanang lho, aja dikira wedo. Aja dikira Asih. Nggih. Asih Prana menika Sang Hyang Bathara Wenang, ya Sang Marbu Dengrak. Nggih. Dadi temu di wonten misanggeni teng riku lenggah Sang Hyang Padha Wenang. Monggo Sang Hyang Padha Wenang menika mbahne Bathara Guru karo coba. Oh, ngoten. Sapa sing arwane karo Sang Hyang Bathara Wenang? Mboten wonten. Wisanggeni menika kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika bebasan titah pinilih dening para Jawata. Mula laire Wisanggeni mbiyen kena disebutake laire wiji sejati. Wiji sejati menika nggih Wisanggeni menika. Mula sapa sing arwane karo Wisanggeni menika mboten ajeng iso menang. Nadyan Kurawa dipun ketapaken 100 sacaipun ngeroyok Wisanggeni pun kula tatahi. Ora bakal menang karo Wisanggeni. Kurawa ora menang karo Wisanggeni. Mboten ajeng menang. Saniki lho tatakon karo sampeyan. Nek Kurawa ora menang karo Wisanggeni kok sampeyan ora isin. Lho, hubungane apa? Kurawa kali Kurawa kula niku hubungane napa? Nuwun sewu, sampeyan niku gurune Kurawa. Murid sampeyan mungsu wong siji ora menang kok sampeyan ora isin. Napa sampeyan mboten wirang? Kabeh niku wis kondang nek Kurawa niku muridé Begawan Durna. Mungsuh Wisanggeni wong siji kok nganti kalah niku napa sampeyan mboten isin. Nuwun sewu Dik Mate. Nggih. Murid niku dibagi werna loro. Murid pinter kalih murid blokan. Nggih. Kula niku duwe murid loro cacahe, sing siji Pandhawa, sing siji Kurawa. Nah, sing kedunungan kepinteran niku Kurawa, Pandhawa. Sing kedunungan murid sing goblok-goblok niku nuwun sewu. IP sampeyan. IP kula sin anu ponakan sampeyan. Kurawa niku pancen wong goblok-goblok kabeh. Nom-noman ning nom-noman bento. Nggih, nggih. Sampeyan dadi kula niku mumet Dik Mate. Mumet. Kula sepriki niku terus ngombang ngombe puyer. Mergane gagas ponakan-ponakan sampeyan niku Kurawa niku pancen angel dielekke tenan. Oh lah. Mula ora aneh ming musuh Wisanggeni wae Kurawa wae padha kalah. Amarga Kurawa niku ora tau gantek karo ngelmune Begawan Durna. Kurawa niku ora tau gantek karo ngelmune Begawan Durna. Pendak-pendak kula kan mlebu wonten ing Soka Lima. Kurawa tak wenehi ngelmu Jaya Kawijayan tinata mendhat jenar mentet trumbak bangku sirutuk putung. Tapake ing kontol nglayang. Iki iso tanggo sangku sesuk kowe dadi satriyaning praja. Jam 7 dit mlebu ya Kurawa. Nek ning ngarep kula aja sendika penemban sendika bapa terus sendika bapa terus. Jam 7:30 kula teka, kelas kosong. Kurawa, mboten nenten siji-siji ya. Ning krungu-krungu suarane gayange ra jamak-jamak. Kula triki teng mburi sekolah ndo celiwik. Niku napa Kurawa kaya ngene iku? Napa kadang nata? Nggih. Nek kula kan mlebu sekolah lagi do mlebu kelas, mengke kula dawuhi, iki lho. Ngelmu sing jeneng lembu sekilan. Iki ngelmu sing wajib kowe kudu duwe mergo nek kowe kena pusaka Jaya Kawijayan ketoke kena ning kurang sekilan ora sida kena. Kuwi ngelmu lembu sekilan. Kula paringi saka Dursasana nganti tekan Citraksa, Citraksi kula wenehi kabeh. Dina sesuke do mangkel kali kula. Do nesu-nesu ngelmu dibalekke. Kurawa niku nggih. Ngelmu lembu sekilan dibalik kali kula, separo antar sing balik kali kula. Durma gati nesu-nesu, nya, Bapak Durna niki ngelmu lembu sekilan, kula balik ke, kula mboten ajeng nganggo ngelmu lembu sekilan. Sebabe? Lah Durma gati niku, lho, sebabe apa Durma gati kok kowe ora gelem nganggo ngelmu lembu sekilan? Oh, ketoke kena ning isih sekilan. Kula wau bengi kali bojo kula ketoke kena ning isih sekilan ayo. Terus dibalekke mulo ya terus do wegah nganggo ngelmu lembu sekilan. Kula ya terus omong karo Durma Gati, mesti bojomu nganggo ngelmu kol buntet. Bapak do anu Kakang Durna menika kok neng kraton kok ngrembug kaya ngono lho. Lha niki kula niku nyontoke Kurawa kok. Dadi Kurawa niku satenane ketoke do gleleng-gleleng ning pancen. Ngibarate kaya napa nika jenenge? Kata-kata mutiara niku napa Dik Mate? Hambu wong kula ora arep omong kok ditakoni. Nah kali sik napa? Tamrongos diberbunyi nyaring. Tamrongos. Tamrongos kok tong kosong kok tong merongos.
tangga sang berbunyi nyaring. Kokean gludok kurang udan. Mengkremon. Nggih. Nggih. Ngaten nggih, Kang. Nggih. Dadi anak Prabu Duryudana menika kuwatir. Penggalipun menika sampun satrepipun. Apa sing njaluk kowe Wisanggeni? Wisanggeni kuwi menika apa? Oh, apa-apa sing musuh Wisanggeni menika wis geger ora karo-karuan. Nek muni Wisanggeni ketok. Nuwun sewu lho, Kacaryos. Nggih. Kacaryos, kabar sing kula tampa, Wisanggeni benjang menika ora entuk melu Bratayuda. Oh, sebabe ketekan tiket. Mbok sampeyan niku nek ngendika sekali-sekali sing mentes niku pripun to? Kok ora entuk melu Bratayuda? Mergo kadektene Wisanggeni menika sing ngedap-edapi. Mula dewa mboten ngeparengake Wisanggeni melu Bratayuda. Oh, nggih, mboten keping ndutin dipun parengaken. Ngoten nggih Kakang Duno. Bo Duno. Wonten dhapa nggih. Lajeng mergi menapa ing kedah kula lampahi? Negari menika kedah kula menapaaken dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni. Lah, kuwi tegese padha wae karo aku. Lajeng mangke Kurawa mapan wonten ing pundi? Kontrak lumiyin. Kuwi ya padha karo aku. Kos karo kontrak niku padha wae lembayar. Napa nggih? Ha sampeyan iku ora dong senengane wangsulan. Kakang Prabu Karno, wonten dawuh. Pemanggihipun Kakang Prabu Karno kados pundi? Nuwun sewu, Yayi. Menawi kula midhangetaken sabdanipun para sepuh menika, ketingalipun kula menika malah midhangetaken dhateng aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Cobi to. Pangkatipun patih, pangkatipun brahmana, nuwun sewu, mongko pujangganing nata ning ngendikane teng cleblung ora karu-karuan. Nyerweteh kaya bethek sewu nebo pategalan drewili kaya grojokan sing ora ana werdine apa-apa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan pancen Prabu menika ngingah dhateng tiang-tiang kados mekaten menika, kula kinten panjenengan menika namung kecalan bondo ning ora entuk gawene apa-apa. Syukur. Kaya lajeng keparingipun perkawis menika mboten saged dipun rembak. Kejawi, kejawi dipun dadaki. Tegesipun dipun dadaki. Wisanggeni menika bayi wingi sore. Wisanggeni menika namung piantun ingkang dereng ilang pupuk lempuyangipun bebasanipun. Kula menika tiyang sepuh, paduka menika tiyang sepuh. Ing mesenipun Wisanggeni menika ngabekti dhateng tiyang sepuh. Menawi Wisanggeni menika badhe nyuwun negari Ngastina, menika Wisanggeni tegesipun nyelangkrak sak dhuwuring tenggak ngias karo tiang-tiang Ngastina wani ngilani dadaning Ratu Ngastina. Tiang ngados mekaten menika dadipun dipun paringi pidana. Lah pidanane menawi paduka Jaya Prabu mboten purun midanani tuwin mboten wantun midanane dhateng pun Wisanggeni. Kapasrana dhateng roke ngawangga. Wisanggeni kula ing badhe paring pidana dhateng anak kula ping Drejila genipun Wisanggeni Yai Prabu Ngastina. Sidhem jroning pasewakan Padyagung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendratama mangu-mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta Perbuti Mandana raras ing deng sutane galih Nalendra Ngastina Prabu Duryudana nalika semanten midhang sabdanipun para sepuh ing ngajenengi madyaning datul negari Ngastina saka kadenging penggalih katingal dalewer riwe saka sela selaning pelarapan kajenobile kodeng tuwin bingung bingleng kanganglangan penggalih nata Ngastina Prabu Duryudana mila legeg datan mobah datan musik melenggai kanyut nangka wardu kanyut ujarane maganten wardu jar wong kecoh nang drung abang idu drun manding dasaring pertala kasaru gegering jaba piyak ngarsa tangeping wuri kase balbon amuk nalika semanten
sanggaring para nayaka, sanggaring para kawula, samyalok yen ana satra ingkang wonten minggah datulo ya mancat ponconiti. Kejawi namung satra ing drep sila geni Bambang Wisanggeni. Ingkang kadhaken ing neraka nggih Bambang Antasena, galia-galia akarya kagagang samya mlati kanca piyak-piyak ana dayo mikir dalan. Den cengan Paman Aryo wonten dawuh nggih damel maratap manahipun ingkang putra mboten panglik menika Wisanggeni
malah kalian nonton Sena suwan. Iya, iya, iya. Bocah kok ra iso dirasani. Kados pundi paman? Lah monggo, kloso bantal dikukuti nggih. Menawi sampun kados mekaten menika kados pundi? Nggih. Wisanggeni. Anakku cah bagus. Wisanggeni padha rajo sapratamu. Pangestuning Siwa Duryudana slamet aku wa. Aku ngaturake sembahku konjuk ya wa. Ya, ndak tampa. Pangestune wakmu ngestina tambah nono. Ndak gegem dadiake jimat paripe. Antasena padha rajo nggir cah bagus. Atmajaku Antasena. Pangestune Pakde slamet aku. Aku ngaturke baktiku katur ya Pakde. Ya Antasena tak tampa pangestuku tambah nono. Tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun. Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku, aku ngaturke sembahku katur ya, Mbah. Oh inggih kula tampi. Angger Antasena wilujeng slamet, Mbah. Aku ngaturke sembahku katur ya, Mbah. Kula tampi, kula tampi. Heh, ra penak ya rasaku. Oh! Oh napa? Gancak blek gudung suwanu gembol semerante semerante. Wisanggeni putuku cah bagus. Padha rajo sapraptamu Wisanggeni. Iki Eyang Durna. Heeh, aku eyangmu ing Sukalima. Slamet tekamu. Tansah pinangane kawidadan ring Sambikala. Aku ngaturke bektiku katur ya, Yang. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Cah kok bagus e kaya ngono. Nyenengake weruh kowe iki. Ora nom-noman kaya kowe iki rasane wong tuwa iki kaya gumregah. Mergo aku nek ora nom-noman sing kebak ing rasa bungah kuwi rasaku seneng. Iya, Mbah, iya. Heeh, heeh. Karo Antasena kowe? Iya, Mbah. Antasena padha slamet. Pangestune Simbah Durna slamet tekaku. Oh ya syukur, syukur. Aku ngaturke bekti ya, Mbah. Tak tampa, tak tampa. Mau Wisanggeni tak jak mampir ning Sukalima. Lho, apa iya? Heeh. Suweng no wong aku ning kene kok. Suweng lawange digrendel. Tak dodok ora dibukake ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri ning ngarepan nggo dolanan cah cilik-cilik do ditumpaki. Wis jeleh numpaki apa, Mbah? Ya kala-kala. Ya wis men karang Mbah Putri iki nek awan mau di mau ning jero omah. Oh, ngono. Heeh, ngopo kok dem-dem? Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, kepenak kok ati Mbah Mudurna. Iya. Karo Wisanggeni kuwi Antasena. Hooh. Lah wigatine apa kok dadak ngetutke Wisanggeni? Aku iki dijanjeni karo Wisanggeni jari nek Wisanggeni kelakon dadi ratu aku kon dadi patih. Modar kowe. Dek patih pripun? Tata-tata. Sampeyan ajeng diganti karo Antasena. Iya, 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 iya. Saya deg-degan aku. Oh, sampeyan sing ajeng diganti wae deg-degan kula sing ora diganti wae deg-degan kok. Prayogana ya Antasena. Ya, Mbah, wis ora kurang prayoga. Wisanggeni padha rajo sak praptamu. Si wong awangga slamet tek aku ngaturke bekti ya, wa. Ya, tak tampa cah bagus. Antasena padha rajo. Pangestune si wong awangga wilujeng, aku ngaturke bekti ya, wa. Iya, ya. Antasena tak tampa. Pangestuning wong atuwamu ngawangga tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Wisanggeni ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan kusik to lah kok dadi siwa Ngestina tambuh perkara sowanku aku luwih dhisik tatakon karo siwa Ngestina siwa Prabu Duryudana wis nampa nawala saka aku apa durung telung dina kepungkur wis ndak tampa nawala saka anakku lanang Wisanggeni wis diwaos ya wis nek wis diwaos wis dingerteni isi ning nawala aku teko iki menanjehake piye Kananegara Ngestina iki bakal tok paringake karo Wisanggeni apa ora nek tok paringake aku ngaturake panuwun aku mung cukup nyuwun ngampil ora ketang sak umuring jagung sak uruping damar aku pengen dadi nalindra ning negara Ngestina merga iki negarane wong tuaku yo iki negarane wong tuaku Pandhawa yo mbok merga saka juliking wong-wong Ngestina mung mergo saka jahate wong-wong Ngestina
wekasan wong tu aku Pandhawa ora iso nglenggahi dampar negara Ngastina sing nglenggahi Siwa Duryudana. Satemene Siwa Duryudana ku ya ming dapur ratu wakil. Mula nek aku njilih negara Ngastina ku aku ora njilih marang Siwa Duryudana, ning aku nyuwun ngampil karo wong atu aku Pandhawa. Nek sampeyan dadi ratu wakil kowe ora maringake, tegese sampeyan kuwi ratu wakil sing serakah dakah-dakah pengen nguasani negara Ngastina. Iya. Aduh, pripun nggih ngatos-atos lho nggih. Yo. Iya piye? Yo bisa ngene. Kowe ngerti cah bagus. Ngerti bab apa? Sing jeneng ratu kuwi ora bakal maringake ngampil negara marang sapa wae. Lho, kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Kok sampeyan iso maring dawuh kaya mengkono? Saiki aku tak takon, Ngastina iki darbae sapa? Sing dadi ratu duk nalika semana tanana nalika jaba mung Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Nalika semana wong atuwamu ya kuwi Kanjeng Eyang Destarata kuwi ming nampa titipan saka Kanjeng Eyang Pandhu. Ya ora? Yo. Ning merga saka pokal gawene Nayaka Ngastina sing seneng benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Pandhawa karo Kurawa digawe ora rukun, malah Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pamriyaja nganti kelakon Ngastina kuwi tiba ning tanganing para Pandhawa ya wong atu aku. Apa perlu tak tuding? Wonge sapa ngono perlu tak tuding? Tuding wae, tuding nak. Ae, ngono kae. Langsung wae rasa wedi wis anggene. Iyo. Lah, mula saka kuwi yen aku nyuwun ngambil wujude negara Ngastina iki rak wis satrepe to, wong aku nyilih ngene wong tuaku. Yen sampeyan ora menehake, ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah digawe angel. Yen sampeyan ora menehake negara Ngastina tak nggo dadi nalendra ora kita ngamung sak kedheping netra. Ndak suwun supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak suwun Ngastina miliyana senopati-senopati sing gamben-gamben sing pancen digdaya tenan. Mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora mung senopati cepete-cepete. Iki kakangku Ngrandu Gumbala iki sing saguh dadi senopati. Kakang Dr. Andes Antasena. Apa Yai Insinyur Wisanggeni? Iki kile sekolah dek kapan? Kau sudah dipangkat dewe-dewe, engkau gak ditambahi SSM. SSN kau ya SSM murah. Kau saguh tau perang karo wong Kurawa? Oh, turah saguh. Ojo kok Kurawa. Lambo iso do lenggah neng kene sing kundang-kundang wong beng. Dudeng iki kon mungsuh aku ora bakal wedi. Wis sapa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngastina sapa? Iki po wong tua sing jejer aku iki. Aku ora melu-melu kok Antasena. Apa Siwa Ngawangga, apa Simbah Patih Sengkuni? Kon paring dawuh, jajale kaya ngapa kekuatane? Antasena kalah, trimo mati tak wujudini. Demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya. Aduh. Pripun, Paman? Mboten menapa-menapa. Dodo kiwa kula kok jarem. Diperiksake dhe mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, yeah. Kakang Dirna sajake senenge ra jamak-jamak. Bisa ngeni. Piye? Sing gedhe pangapura omahku rung bisa menehi wangsulan karo Wisanggeni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku ra wis matur ning Nawala to, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kelawan aku, tegese Ngastina dikukui. Yen Ngastina dikukui, tegese dina iki tak kenceng perang gede Bratayuda, ora usah nganggo Pandhawa, cukup pisang gede karo Antasena, sago nglebur negara Ngastina. Anakku cah bagus, anakku wong jlunet. Anakku wong Sentosa Wisanggeni, Siwa Ngawangga dawuh ngopo?
Ucapmu ingkang pungkasan mau sayekti kowe ora kok ngilani dadane Ngalindra Ngastina, nanging kowe ngias marang Senopati Ngastina. Mestine anak kula nang ngerti yen to ingkang tanggung jawab babakan tentrem lan orane negara Ngastina kuwi Narpati ing Awangga. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngastina, tegese kowe nantang karo wakmu ing Awangga. Wah, lah tanah. Wis tak bedhek ya mung si wong Awangga ingkang bakal dadi bebetenging Kanjeng Wong Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya wong. Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa waton misanggene kuwi ngadeg jejeg ana ing dalan sing bener. Aja kok jamak lumrahing menungso. Nadyan dewa mudhun wae misanggene ora bakal sulap. Yen perlu Siwa Duryudana kon nyroyo dewa kon tekan ana ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Ngastina. Semong omongan kowe nek eneng gelute aku, kowe rasa sok mleleh. Ngasoni. Aduh, matur nuwun ya Kakang, bodho-bodho. Pokoke nek ana omongane kowe sing pinter omongan mergo kowe iki fakultas bahasa. Iya. Aku ra fakultas teknik. Dadi nek perkara aku ra fakultas apa jenenge pencak silat. Fakultas pencak silat ki ora ana. Ais ben sa omong-omong aku pokoke. Lho iki Antasena. Oh, Pak Di. Aku janjane ora ngerti karepe Wisanggeni. Ning nalika semana Wisanggeni prapta nang kasatyan ngrandu Gumbala ngandhake wigatine kalawan Antasena. Lan aku jumrung sedyane Wisanggeni, dasare Wisanggeni nganggo dasar sing bener. Kepengin njaluk negarane wong tuane ya kuwi negarane wong tuaku Pandhawa. Ora ketang sedelo Wisanggeni pengen ngrasake kamulyaning para Pandhawa. Mula nek Pakdhe ora nrimakake, Pakdhe mbelani karo Siwa Duryudana, nuwun sewu. Sampeyan aja mungsuh adiku lanang, ning mungsuh iki bantongane. Lho. Yen ngono kowe dadi bebetenge Wisanggeni, wis dikandhake ngarep nek ana apa-apane Wisanggeni sing omong aku sing tanggung jawab. Antasena. Nggih. Yen arep nyoba karo awakmu ing Awangga. Ayo, dudu nang kene papane wong neter kadigdayan. Nang ngene ngalon-alon tak todine kaya apa anake Werkudara metu njaba rasa aku kian omong wae. Sing dadi kraman Ngastina wae kula niku isih iso mikir ning bareng Wisanggeni kok kaya kentekan ngakal suwe-suwe dada kula sesek-sesek nganti iso ora eling ora ketang ming sedhela. Tegese sampeyan niku patih sing janjane ati sampeyan niku cilik. Patih sing janjane sampeyan niku jireh getih wedi mati. Nyatane sampeyan bareng karo Wisanggeni tekan riki kok terus pucet. Disawang kaya ora duwe getih. Kula kuwatir tandhane Kakang Durnawa ya ajeng kelakon. Ngastina niki bengi niki bali enten pangwasaning Wisanggeni gedhe-gedhene bali nang pangwasaning para Pandhawa. Niku mung gumantung karo sing gawe urip kok Dipati. Sing jeneng
Wong urip niku cakra manggilingan, ngaten. Kadang kala wonten ing dhuwur, kadang kala wonten ing ngisor. Nek seneng pun teng dhuwur ya aja sok kokean polah. Ngaten? Nggih. Nek wis nang ngisor ya aja begegek meneng wae. Nggih. Kudu budidaya piye carane iso pindah enten dhuwur? Merga wong niku diwenangake budidaya. Nggih, nggih Kakang Duno. Ngaten. Dadi sampean ora usah dadak kuwatir sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika nuwun sewu lho mboten kula mulang karo sampean. Ning sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika mboten kok langgeng. Enging dipun mestani kadonyan menika owah gingsir. Ngoten nggih Kakang Duno. Nggih, sampe ngerti? Ngestina bali wonten panguwasaning para Pandhawa. Ngestina bali wonten panguwasaning Wisanggeni. Terus sampean ora dadi patine negara Ngastina, sampean ming teng nang ploso jenar. Ha ya wis ditrimake mboten apa-apa. Wong nyatane sampean dadi pati ya wis pirang-pirang puluh taun. Sampean ya wis wareg grogoti bondo Ngastina. Wis. Ampun sak kaya ngaten. Wong sampean ya melu mangane kok ndadak. Nyalahke kali kula. Ngaten lho, dadi ora usah dadak digelani. Nek nganti Ngastina bali enten panguwasaning Pandhawa, sampean ya kelangan derajat dadi pujangga. Ngastina sampean ming dadi pendhita lumrah teng Soka Lima. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Dadi pendhita lumrah siswane akeh. Kula ya isih iso nyambut gawe. Nggih. Ha kaya sampean niku ora duwe keprigelan apa-apa. Nek ora dadi pati arep dadi apa? Nggih. Ya gawe-gawe campur sari. Ang suarane kowe blero kok. Dadak gawe campur sari, sampe niku ora iso nyanyi kok. Werna-werna ora. Nggih, nggih. Pun pokoke diyakoni bapak. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ajrih. Kula gadahi penemu. Wisanggeni Antasena namung piantun kalih. Yen dikerubut Kurawa 100 etungane cara agal-agalan. Wong loro dikeroyok 100 ora bakal iso menang. Nggih, nggih. Nanging mboten sah nganggo nanging. Niki mawon kudu dadi ditetepke yen wong loro dikeroyok wong 100 ora bakal menang. Mula Kurawa diketabake. Wisanggeni Antasena dikeroyok aja maju ijen boko ijen. Ngene nggih ngestaken dawuh Kartomarmo. Kartomarmo. Mulane Wisanggeni teko kok tanpa cemuwit. Ah, lek cengok mburi dhewe ndekna kaya ngono ora. Mbok dijawil Kakang Duno. Mah wonten dawuh. Monggo siruwun kula dherekaken. Nendi? Cenanangan ora. Nggih, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Nggih. Badan kula ora dimboten sekeca penemban. Ana ora mangane ora kepenak ya ora samangkal. Wong kancane ya turah-turah. Mangkane ora entuk tabuhan ya ming delongop. Apa aku mung bayari wong nyandang? Nggih. Ora usah digawe kepeksa, ora usah digawe paksa. Digawe kepenak wae saiki. Kira-kira mumet sithik rasa menyang. Menawi kula mboten bidal gabung kalian soto Kurawa lajeng sinten ing badhe paring bebingah dhateng kula kangge panggesangan saben dintenipun. Ayo golek liyane sik sementara. Gabung karo rombongan liyane. Nggih. Ning nang kene iki ngrombong nang kene iki ora mung dienggo sangu turu. Iya, nggih. Ora sampe naik dhewe ngrombong nang kene iki nyambut gawe kok mung dienggo biler. Nyuwun pangapunten, Bu Penban. Sesuk menara ora dibaleni. Nggih. Mesake anak Prabu Duryudana ning gaji kowe. Nggih. Nek mentok tinggal terus tegese kowe iki ora lahir batin gone ngrombong karo Kurawa. Nggih, mestaken dawuh. Nek ming ngedhep stop kontake nggo ngapa? Kedhep stop kontake cangkemmu obah wae. Apa-apa dimplak, apa-apa dimplak. Nggih, sepatus mboten ngantuk. Menawi lambinipun ebar, mripatipun mboten ngantuk. Ha sing ngomong sapa? Nyatane ya ana sing mamah karo merem ya akeh kok. Bawa Duno. Mboten dawa. Sampun kados mekaten. Kula menika ngemutaken dhateng Kurawa supados tuwajuh anggenipun dherekaken panjenengan mboten kok sak sekecanipun piyambak. Ah, kok sak kepenake dhewe ora. Nggih. Nyuwun pangapunten. Sesuk menen nek nganti kowe sebo, nganti turu menen ditenono kok. Tak cepat.
tak pecat kok tak cepat. Maksudnya dipecat dipercepat. Oh. Lereni lemu tadi Kartono, golek Karto Marmoliane. Ora sembrono. Nggih, ngestan. Ora semboto nek menyang nganggo sepatu kancane do sandalan kowe nganggo sepatu dhewe. Katokan cekak nganggo sepatu mongko nganggo kaos kaki kowe iki arep miyaga apa arep mlayu-mlayu. Rambutnya dinaik sem pomit di sigar pinggir. Ame ngarep kolahan gudeg kon dadak tekan. Akan mbok ora werna-werna. Karo Warmo, wonten dawuh sinten? Budhanu kang padha sipo, jenenge Snarso Kundur kadhatun. Kula nuwun para watal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatine pananggilan. Sanata Asa Kundur kadhatun jeluk saking gambar kencana. Kinapit gambar Karto Warmo, wonten dawuh. Nek pocapan ki ra ya ora guyu. Nggih, nggih. Sigelar Sukundur kadhatun jeluk saking gambar kula kinapit gambaran gading kadherengken sanggene Prumban Cedhi manggung tanggung Joko Paloro-loro ingkang sami ngambil upacara ing keprabon Karto Warmo wonten dawuh. Nadane iki nganggo mumbah medhun rame ngajek kaya ngono kuwi. Katinun saking Mandrawa. Nah kaya ngono kuwi. Katon gumebyar busananing Sri Naranata ing Astina.
suwun. Ya. Sembah nuwun jana. Ya, sowan nang endi? Sowan ingkang kaping pira ya iki nek ora kleru? Telu. Oh ya. Nek ora apa-apa telu ya, mak telu iki PT YPTI. Ya. PT YPTI kembali mempergelarkan kesenian wayang kulit. Ngono ya, mak. Iya. Wiwit sepisanan kersa nimbali wayang kulit. Ya. Sing ditimbali awake dhewe pendak-pendak nimbali bar wayangan mesti papan sing dinggo wayangan dadi gedung. Ya. Dadi pabrik. Demben neng lor kono kuwi ya dadi pabrik, saiki ikene iki ya dadi pabrik. Oh iya. Mau para bapak-bapak karyawane ngendika karo aku nggih dipun dongake kemawon Pak Dalang binjang saged mbangun pabrik wonten kilen mriku. Ampun donga ning dibayar aku ya ngono. Iya. Matur suwun ya, Mak. Wah, luar biasa no. PT YPTI berkembang luar biasa. Iya. Penyenane Bapak Direktur Bapak Petrus. Iya. Aku ngrasake kesejukan ning jero gedung mau ya, Nok. Ning jero gedung kesejukan bab apa? Ya kuwi antaraning Bapak Direktur karo para karyawane biyo-biyo ora ana jarak sithik-sithik nek gojek ya kaya ning angkringan. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, kuwi sing marahi iso dadi becik iso dadi apik lan beng pancen PT YPT kuwi ngangkat para pemuda-pemuda sing pancen brigas lan pinter nggone padha apa jenenge menjalankan pabrik iki wekasan iso saya ngrembaka saya apik. Iya. Lan iki eneng kabar sing apik nek no, aku mau dipameri gamelan made in YPTI. Gamelan made in YPTI. Ling gawe ora dilebur ning nganggo cithakan nganggo mesin mongko perunggu tos. Aku ya wis nyoba tak tutuk mau ya apik tenan. Iya. Lah mengko terus pengrajin-pengrajin aja salah tampa. PT YPTI iki pancen entuk dawuh saka ngarsa dalem. Gandeng iki gamelan sesuk bakale akeh banget sing padha pesen PT YPTI menciptakan mesin pembuat gamelan mengko diwenehke utawa diparingi karo pengrajin-pengrajin men supaya gamelan kuwi saya cepet le mencetak. Apa ya apik unine? Unine apik nok. Ya apik padha gamelan iki. Ya. Nek nganggo pengrajin cara kuno ra iso sasen-sasen. Ya. Iki ming cukup nganggo mesin ngedep komputer terus dimatke glundeng-glundeng metu dadi saron. Luar biasa nok. Ya. Edan tenan. Anjen yo kene iki pencetak alat-alat kuwi sing iso dicetak-cetak kuwi nok. Ya. Kowe ya wis nileki. Wah wis tak tileki ngono mesin sing gedhe banget iki. Sing dilebokke bleng. Glodak-glodak-glodak. Metu wis berbentuk apa ngono edan aku luar biasa aku usul niki mbok sekali-sekali kira-kira apa sing dilebokke iso metu apa ngono lho ya plastik dilebokke bleng glondeng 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 metu ya iso dadi daging dilebokke kowe metu bayi kok no tantil dasmu kowe ora iya bleng glodak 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 iya ngono ya, Mak. Ora ana, iki mung gojekane. Ya, ya ngono. Heeh. Ya muga-muga kene iki bakal dadi PT YPTS, dadi utuh PT YPTI. Tempat sing dinggo transit mau dadi papan training apa mau jenenge ya training. Ya, para-para sing padha. Ya ya, Mak. Heeh. Mula etunge pancen yo jlimet tenan. Ya, kok ora dijukuk malam Minggu. Kowe ngerti ora, Pak Petrus kuwi direktur iki arep apa piyai modern ning hitungan Jawa jlimetna. Ngono ya. Heeh. Hitungan Jawa jlimet mula wayangane kudu malam Senin apa? Ngono kudu kuwi. Oh, madhepe madhep ngulon. Oh iya. Kowe hitungane jlimet. Ya, ngono ya, Mas. Heeh, mergane madhep ngulon ki jarene dalange ra iso dinyang. Ya tenan-tenane. Iya. Kowe senengane. Wah, matur suwun. Ya muga-muga awak dhewe sak rombongan nyuwun nesaning Gusti muga-muga iso lancar. Ya amin. Saya ngrembaka, saya gedhe, saya kuncara nok. Ya, la iki bukti, bukti nek sing jeneng pabrik ora ninggalke seni budaya iki nyatane ya berkembang. Ning nek pabrik-pabrik utawa perusahaan-perusahaan sing meninggalkan seni budaya Jawa mongko mapane ning tanah Jawa, oh tenan nok, kukut gulung tikar. Ya, asli aku ra goro. Aku mayang neng kene ping telu iki gedunge tambah papat.
Bu. Iki sesuk ya arti bangun meneh. Ngono ya, Mak. Iya. Wah, yo lor kono ya wis ana ning jarene arep wayangan ora memungkinkan. Nah, aku ki nang ndi kon tem memungkinkan kok, Nok. Iya. Waton ditanggap. Ha iya. Ngono ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, luar biasa. Yo. Aku pokoknya melu didonga PTYPTI saya ngrembaka. Amin sing dijaluk ya pancen ngono. Saya kuncara Jayeng Bawono wekasan iso nyukupi kebutuhaning para masyarakat saindenging kutha Ngayogyakarta kene. Ya ing bab apa wae no. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Sing membengkirakan ya teknik sing dienggo gawe gamelan iki mau kowe bonang ya persis kaya gaweane pabrik-pabrik sing klasik. Persis no, tutuk ditutuk ya perunggu tos. Ditutuk ya twing ngene ya suwe saron ya kandele ya semono kae ternyata sing ditiru gamelan kraton difoto digawe wis pokoke nek uteke awake dhewe ora tekan ya wis kuwi pemikiraning para teknik sing pancen ya dianggep pinter ning YPTI kuwi nok ya ngono ya Mak matur suwun tanpa pepindhan mengiki kabeh para pamirsa sing padha lenggah ning kene kejaba wungon sewengi ya ndongake PTYPTI ya Mak sing dijaluk ya pancen ngono nyuwun donga pangestuning para lenggah para warga desa sakiwa tengening kene supaya saya ngrembaka saya apik saya becik merga dumadi ning YPTI ning papan kene iki ora kok malah ngrekasake para warga ning iso menjadi sarana nggone meraup apa jenenge ngejak tenaga kerja saka desa kene. Ya, pancen ya ngono ya, Mak. Iya. Mung iki di Jawi suwan mrene komplit, no, sak kanca kancaku. Ya. Malah eneng sing ngarani nek kancane awak dhewe iki eneng pirang-pirang bergoda. Ora. Ya ming siji iki ya di onyo-onyo semua saben bengi, Mak. Iya. Bar pindah saka ku mau bagi neng ngalun-alun ngawi terus mawawan tekan omah terus saiki seneng kene meneh. Wah, wow, ngono ya. Ya tetep iki ya pancen ya do kuat-kuat tenan kok jane ya ora kuat mung do dikuat-kuatke. Iya. Ya pancen. Lah ditekno. Soale kok nek nganti prei sewengi ora mangkat ana sing genteni ya wis kaco. Ndang ngrebut kedudukan wis kangelan meneh. Iya ya. Pamane sing ngendang ngono kesel terus anu bolos rong bengi ya terus aku golek pengendang liya ya ade sing bolos mau wis waduh cilaka iki malah sak mati sandang pangane ya ya wis mulo dikuat-kuatke nganti semaput barang kok sing ngendang wis semaput wis wingane wis tengah wengi metu njaluk kerokan bali mlebu meneh ngendang meneh terus arep menyuro kae gletak semaput digugah sapa-sapa ora gelem njaluke digugah sinden. Oke tunggal. Iki kok ora sadar-sadar ya? Ora sadar-sadar ya? Ayo. Ajare digugah sinden ayo. Iya, ngono ya ora apa-apa karang ya kadang kala wong-wong iso manjak. Anjen ya bener kok, Nok. Ya. Iki ning Nawala sing tumiba ning pangkon. Ya. Bayu Limbok Cangik saking Karang Taruna Somodaran. Oh, Somodaran. Ya, kene iki kampunge Somodaran nyuwun lagu Gubuk Asmara Garap Sragenan. Angga loro gelang kalung matur nyuwun kagem PTYPTI dan Bu Cangik sak rombongan sampun paring hiburan mangke bubar jam 4 nggih, Pak. Waduh. Oh, nggih, MC-ne wau ngefan kali Mbak Tatin sik cemetut. Waduh. Ya. Ya ora apa-apa kan. MC-ne mau oleh pupuran jan. Iya, ya ora apa-apa kan ya. Kepengen tampil beda. Selamat ulang tahun YPTI ke-20. Minta lagu Lali Janjine saking Mas Agus Klaten. Mas Agus Klaten niku nggih, Mas Agus Ketoprak. Dudu ya, Mak.
Nggih, wong uga ulang tahun ke-20 kok, Nak. Ya, semoga tanggap parso kaping 20 kuwi nek carane memuda utawa carane carane wong urip umur 20 kuwi lagi tumangkar, tumangkare kadewasane tegese tumangkar pikire, lagi sregep-sregepe, lagi semangat-semangate, lagi pinter-pintere wong umur 20 taun kuwi, Nak. Ya. Muga-muga YPTI ya kaya ngono ya, Nak. Amin. Sing dijaluk ya pancen kaya ngono. Heeh. Ya. Karo diselingi guyon maton sembrono parikena. Ya. Iki diaturake? Ya. Ana sing nyuwun gubuk asmara karo gelang kalung? Ya. Ana sing nyuwun lali janjine? Ya. Ya, karo sing disuwun para bapak-bapak YPTI karo Mbak Elisa tidak boleh keri. Oh ya, kudu dikudu dijak, kudu dijak. Panitiane ngendika, Mbak Elisa saged to, Mak? Saged ning nika sakniki bayaran dhewe aku ya. Bayaran dhewe. Ora melu aku dadi nek butuh ke Elisa njaluk bayar dhewe. Oh, ndak apa-apa, ndak masalah. Nah, lumayan. Iya. Tak jalukke sawisan aja kuwatir mawis di sisanke. Iya. Ayo saiki kowe nembang lali janjine kowe bengi iki nyambut gawe. Iya. Sebagai bintang tamu residenku kowe bayaran dhewe kok. Iya. Ngono ya, Mang. Ayo. Jumeneng sik. Ya, Mbak iki, Mbak Elisa. Wah. Mau bengi ya gawe heboh neng alun-alun Ngawi dan luar biasa. Sebabe tuku sosis ora mbayar. Dudu sosis. Apa kae? Cumi-cumi kobong. Cumi-cumi kobong. Cumi-cumi kobong. Yo, durung tau ta? Apa? Cumi-cumi kobong. Oh ya wis kaya mangan iki karo aku iki dhisik aku kok. Aku ki umur saiki umur 47 kowe lagi umur 24 mangan iki dhisik aku. Sadurunge kowe mangan cumi-cumi kobong.